mangan tumpeng bid'ah, aja ditutno. Ana wong mati terus ora tanggane ora kumpul, aja ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ana kerukunan. Lah nek kiai itu berukun. Syukuran rukun gitu. Sampai saat ini. Makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia. Ditunggoni para kiai. Ya, wong pancen awak dhewe iki kelas al ulama warasatul anbiya. Ya wis, ikhlas sampai tunggoni kiaine desa-desa. Kadang kiaine ya utang rokok, kadang nopo ya sing ikhlas. Saat ini kata sing mboten ikhlas ditunggoni kiai, kepengin langsung ditunggoni Kanjeng Nabi, mari kembali pada Quran Sunnah. Adik iki wayahe melu madhab, wayahe melu ulama. Ngono iku sing gak iso, harus langsung ikut Kanjeng Nabi. Mledhok konslet iki perkara ini iki wong kelas ulama kok iso njaluk ditunggoni kelas Nabi. Kene becet tenggoni petilasan ini wis gelem ngaji, wis rukun. Oh,
Sama halih acara selesaipun yang menikah sambutan panitia dan uki tausiah ingkang badhe kaaturaken jenenganipun Bapak E. Haji Mustamir Wildan. Dumateng jenenganipun wekdal sak sekapipun kula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah amma ba'da. Punten ngarsanipun para alim, para kiai, para habaib, para sepuh, pinasepuh, kasepuhan sedaya ingkang tansah kula utamiaken. Wabil khusus panjenenganipun Gus Kyai Haji Muafiq ingkang saat menika nembe perjalanan saking Peling. Alhamdulillah saantawis ingkang mugi-mugi dumugi wonten makamipun simbah khultimah. Orang sing muni amin ya telat. Ingkang tansah kula utamiaken ugi panjenenganipun Habib Ismail, Habib Baihaqi, Habib Kiki, Habib Abdullah Al-Jufri, Abdullah Al-Jufri, uki para romo-romo yai, romo yai Ali Rodi, romo yai Mumfasil, uki romo yai Haji Hamdi, sedaya ingkang tansah kula utamiaken. Pimpinan Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Kalinyamatan, panjenenganipun Dr. Haji Abdul Mufid Asmawi, niki asli Parimono, ingkang tansah kula utamiaken. Ugi pengurus Nahdlatul Ulama Ranting Bandung Rejo dari jajaran Suriah maupun Tanfidiyah, soho banam-banam Muslimat Fatayat Ansor Ibnu IBPNU, ugi Banser sedaya ingkang tansah kula utamiaken. Ugi pejabat pemerintah Desa Balurejo, dalam hal ini di bawah pimpinan PLD Tarik Desa Balurejo. Ugi ingkang tansah kula hormati, ingkang kula tresnani, yang saya banggakan sedaya panitia penyelenggara pengausan dalam rangka Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, saha khalipun simbah khultimah, sedaya ingkang tansah kula utamiaken, hadirin wal hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah.
sepindah kula matur minangkane panitia penyelenggara acara maulid saha khaldalu menika mature kula alon-alon ben bahane ora telas niki kula matur sinambi nenggo rawuhipun Gus Muafiq jenengan kersa mirengaken nggih Bu nggih kangge panggil di kepangge kula niku nak digembori mpun-mpun niku ndung materine ilang wawono dunga wawon amin diterangake kalih bagi munfasil milo kula matur pertama alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah pelaksanaan maulidur rasul sohkhalipun kekasihipun Allah menika Mbah Khultimah ingkang dipun pandegani para pemuda mriki pemuda parimana didukung kalian para sepuh pinasepuh alhamdulillah saged terlaksana mugi-mugi dados salah satu jembatan menjadikan salah satu wasilah menjadi media kerekatan masyarakat menjadi perekat masyarakat menjadi kerukunan masyarakat menjadi keberkahan masyarakat barokahipun khol kekasihipun Allah lan maulidur rasul sallallahu alaihi wasallam. Selajengipun ngaturaken sugeng rawuh matur nuwun sugeng pinarak dari semua lapisan ingkang rawuh teng mriki kuwatahe mboten kantenan. Nggih. Pinarake teng pundi-pundi panggenan kathah. Mila atas nama panitia ngaturaken matur nuwun kekirangan kekhilafan nyuwun pangapunten menawi wonten ingkang pikantuk pasugoto jajan akua sambil menggo rawuhipun Gus Muafiq akuanipun sampun telas panjenenganipun dereng rawuh ora ana balen dunduman malih. Mila nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Kersa nggih? Nggih. Niki. Ugi mengucapkan terima kasih partisipasinipun masyarakat dari kalangan menengah ke atas, dukungan dari menengah ke bawah, sedoyo, saiyek, saeko, proyo, sareng-sareng, tak perlu mensukseskan khalipun kekasihipun Allah Simbah Khultimah soho maulidur rasul sehingga saged terlaksana mugi-mugi Allah maringi barokah awalan wa akhiran dunya wa ukhra amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sederek sedaya ingkang tansah kula utamekaken. Tiang ngaji niku nggih. Tiang ngaji niku ampun ngantos terkontaminasi kalian ingkang rawuh. Bu? Terkontaminasi niku napa? Pak anggur muni dalem. Ngertos sampean. Maksudipun ngeten, lunga ngaji, lunga pengajian laren didelok kiyaine sapa. Wis anggere ngaji ning kono ana
gambare NU, ana gambare Pak Soekarno, ana tulisan selawat. Iku pun cetha. Gak usah laren diteling-teling. Iya ini sapa? Bareng wis teko rawuh apa ora? Niku janjane nak menurut kalkulasi wong nyambut gawe niku rugi. Niku ora nak nyambut gawe. Lho, justru nak masalah ngaji niku kalkulasi ini pun di atas nyambut gawe. Niki termasuk kelemahanipun kita tiang Islam. Malah tak rawuh-rawuh ini paling pol diapusi taruh panitia pamane Gus Muafik ora rawuh digendi Gus Muswa ya tak ora apa-apa to katek sithik nanti Gus Muafik dereng rawuh. Tapi niki jenengan wis ngerti, walaupun bedino krungu suarane. Bedino weruh. Cuma dalu niki ana bedane nganggo jas. Nggih, Pak? Sama-sama Gus. Gus Muafik karo Gus Mus. Kula matur Gus Mus niku rak Gus Mus Rembang. Nah, kula nggih Pak PTN. PTM niku sinten? P Pak T niku K M niku Mir. Oh. Sampeyan cukup aku tak ngrungokno pidatone Pak PTM. Nek diundang Gus wong wis tuwa, biasane wong sing diundang Gus niku putra kiai. Biasane. Tapi kok ana wong diundang Gus ya kena-kena wae karek sing ngundang. Ih napa boten. Mila ngaji niku nek angger sing penting ana benderane NU, wong kula jenengan iki tiyang NU. Yang NU napa boten? NU napa boten? Nggih. Angger ana benderane NU, ana genderane Pak Soekarno, ana kan iki ya? Merah karo putih. Ning kono ana tulisan selawat dateng Kanjeng Nabi. Tom mantep. Mantep ngaji. Mergo napa? Kapan kok wong ngaji niku sing diteleng-teleng niku sing ngaji sapa? Mangke mboten sida ngaji. Lah kula matur anggere gambar NU yang pun jelas pasti apa yang disampaikan itu adalah NU pasti membicarakan tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalau kita bicara NU tenggene Indonesia otomatis kita bicara tentang Negara Kesatuan Republik Indonesia NKRI Mrakulino to anggerana wong ngomongno NU nerangno mulai berdirinya NU didirikan Hadratus Syekh Basim As'ari ngantos sakterasipun menerangkan tentang amaliyah NU salah satu galipun Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salah satu galipun malih pengajian dalam rangka khol niku nggih amaliyah Nahdlatul Ulama. Mula gak usah mikir sing pidato sapa. Nggih. Nggih. Kula matur ngeten niki sing ngendikan Hadratus Syekh panjenenganipun Habib Lutfi. Mangke nek jenengan
ngeneleng-neleng sing ngaji sapa, lah nek sing sapa iku wae mboten saged rawuh, terus jenengan badhe ngaji kali sinten? Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Niki. Mila anggere ana gambare NU, ana gambare merah putih, iki berarti pengajian sing apik. Luwih-luwih ana tulisane Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana tulisane khol. Iki sing kula terangake NU neri. Nahdlatul Ulama NU niki merupakan organisasi. Mila zaman nak wis kaya ngeten niki wau, zaman wis kaya ngene. Diarani rendeng gak rendeng, diarani ketiga mboten mboten ketiga. Iki ketiga apa rendeng? September wayahe sumber asat asat asate sumber. Desember gede-gede ini apa? Sumber. Januari hujan apa? Sehari-hari. Niku sak niki wis ora iso podo. September mun kliwat niki mun apa? Oktober. Diarani ketiga gak ketiga, diarani rendeng ya gak rendeng. Menungso ya ngono. Ketoke api jebul-jebul kedondong. Jagane halus jerone sem rawut. Ketoke elek nyekrek-nyekrek tangan nak dicekel, tapi jerone rasane namine duren. Lho nggih. Tak niki niku nitik tiyang niku apik lan elek ku angel. Rumangsane ayu bareng kringeten blogor. Nggih ta? Niki sampean tak critani. Kula duwe kanca tindak ten Medura. Apa sholat jamak takhir maghrib kalian isya. Begitu manjap ke kendaraan mlebet tenggene masjid ngucali tempat wudu bareng pun wudu onten tiang sepuh ning kono sholat ketinggal khusuk dan rencang kula sekawan menututi kepingin jamaah iki ono wong khusuk iki ayo jamaah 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 bareng ning durinan takbir takbiratul ihram wong papat Allahu akbar sing didadekno iman niki wau ujug-ujug noleh kalian ngendikan pada ngapain ini. Akhirnya renyang kulo sekawan iku mlayu. Sebab napa? Nggih. Sebab wonge napa? Rumangsane khusuk, jebul-jebul set stres. Zaman lak wis kaya ngene iki, mula kula jenengan tiyang Islam ala Ahlussunnah wal Jamaah memperbanyak jamaah, memperkuat organisasi. Kakehno jamaahmu, tapi perkuat organisasimu. Jamaah kali organisasi niku benten. Nak menawi jamaah, boten usah gek-gek, angel-angel. Mencari legalitas, membuat badan hukum tenggini notaris, mboten usah. Contohnya, jamaah kumpulan manakib.
kumpulan nariyah, kumpulan RT, kumpulan PKK, kumpulan maulid. Oh, gak usah, legalitas punya badan hukum, betul usah. Jamaah itu teh-tehno. Nak menawi jamaah kata kumpulan RT, mulai ten dusun-dusun niku ten beriki kata, ten maulid, maulidi, ten makbaroh, masjid karo musolani sepi. Sing rame nawa, sing rame nawa, wis watuk iki kuat suwe ta. Nggih, malah mau mukosime aukot niku wau keduren wis melang-lang melintang tekan Jerman, Korea, barengan kula wau. Wong ku nak dilem keduren niku nak kecebrot lho. Loro. Kumpulan RT, jamaah RT, manakipan, ning kono sing diwaca manakib. Identik nak manakib gak ono dekem iku cemplang. Tanda-tandane wong nak maca manakib mandi iku di tengah-tengah donga mambu bumbune. Lain jenengan nak ngaturi para masayeh. Mari tak cegahi ngombe barang ini napa. Ayo sambutane panitia kok lare njaluk ngombe. Lah nak sampean ngrawuhaken masayeh apureh maca manakib yo bisa roe sing rodok ngemper. Alal kafi salatullah. Ala syafi salamullah bi muhyiddin khalisna minal balwa ya Allah. Monggo alal kafi ala syafi salamullah bi muhyiddin khalisna minal balwa ya Allah. Te maca petentang pententeng. Malah kadang-kadang ana wong manakipan diwaca mulai kawit nganti tekan akhir sak buku. Sing dirawuhake dampingi wong sepuh-sepuh ngorok kabeh. Bareng mulih dikemi sing dari manakib gom lebur ing omah dikenti pitik ayam daging bisa roe kiyaine tekan omah 30,000 30,000 nak ditukono pertama iku untuk piro nggih to ditumbasake pertama ku untuk piro kiyaine tumpakane 75 kondur pantile mencerat. Barang apa di bandak no buka amplop alhamdulillah 30,000 kok mesak no kok mentol ijazahe posone ono sing 40 dino niki amput pokoknya kula pesen yang parimana Badurjo secara umum kaperukan merawahake para masayeh ustad disuni barokah manakib ojo pisan-pisan begitu rampung dongo mal kadang-kadang ngurung dongo kok lagi moco alal kafi unus dijiko itu kok kamar sing metu horen ije lumayan ayam daging ngono nak gelondongan suwir suwir ampun menawi ngaturi tabarukan kalian masayeh yo niku aku mbok teko sing mem nang perwong dite manakipan yo kepengin oleh rizki sing mem memper nggih napa mboten
Lah kepengen member kenapa gak nglakoni perkara sing luwih napa? Member. Mila jamaah diperbanyak, kumpulan RT, kumpulan RW, kumpulan manakiban, kumpulan narian, maulidur rasul, ning musala, ning masjid, ning gene makom. Kadang-kadang ora ana acarane saged kumpul-kumpul. Nggone prapatan nyembleh bebek papat. Ngono ku ya ana jengene kok. Slametane jengene Walimatul Mayoran. Nggih to? Perbanyak jamaah, perkuat jam'iyah. Menawi kula jenengan di bawah naungan jam'iyah, aja pisan-pisan gundeli jam'iyah, gundeli organisasi sakliyane jam'iyah Nahdlatul Ulama. Ini kedah dipun cepengi saestu. Karena zaman sing wis kaya ngeten niki kathah ingkang kepengin melengserkan mengerong-ngerong jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sebab napa kula kok matur kados ngaten keranten di mana di situ ada NU akan melekat dengan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kalau kita sudah bicara NKRI Indonesia, otomatis Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, kulo yakin semakin kuat, semakin mendalam. Amin Allahumma amin. Walaupun pemimpin, pengurus tendene jam'iyah Nahdlatul Ulama, karena namanya organisasi, pasti ada pembaharuan, ada periode 5 tahun sekali akan ada pemilihan. Karena napa? Jam'iyah Nahdlatul Ulama ini sebagai jembatan alat untuk memperjuangkan Islam ala Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mila wonten pertanyaan, kenapa kita harus NU? Kenapa kita harus merawat NU? Sing penting Islam ngono. Kenapa kok tidak begitu? Kenapa kok kudu NU? Dikarenakan di dalam NU ada mutiara yang harus kita jaga, napa niku? Ahlus Sunnah wal Jamaah. NU alat perjuangan engkang genah. Mulaku sampean melok ngayu bab ya ta Bu? Bu. Kok teko melok? Ha, ngono to. Wong sampean sing wis menikmati hidangan kok. Sing wis entuk aku wae ya kula dadi panitia dereng wonten lawan napa ning ngene. Nggih. NU alat perjuangan engkang genah. Kurang semangat. Tak bawa ini meneh. NU alat perjuangan engkang genah. Rotok semangat. NU alat perjuangan engkang genah. Tangge kita umat Islam Ahlus Sunnah, bangolane alim ulama engkang karomah. Milo kita dinaake butuh berkah. Allahumma sholli wa sallim. Wa maulana Allahumma
Al-Muslimuna wal-Muslimin wa ahli kil wanggo. Jenengan kudu apa? Makin nak jenengan kundur ditangleti kali bapak e bu ngajine wau nopo N-O alat perjuangan engkang genah. Nunggu langsung lho kupingnya karo ngene. Ngoten lho. Mangke sayangi munda. Nggih, jenengan ngapal nggih, sepisan nggih. Nek ora apal berarti ora patek cerdas. Bu, kula nang ngaji sing tak undang-undang ku ibu. Mergo ibu-ibuku anggere semangat, bapak-bapak semangat. Manakala ibu enggak semangat, bapak-bapak juga tidak semangat. Berarti kesemangatannya bapak karena dorongan seorang ibu. Monggo. N-O Allah. Allah-Allah. N-O Allah. Engkang genah kangge kita tak baleni wong wong pinten kalimat to niki niku si Iran sing damel niku pendiri Ma'arif Jepara pimpinan NU cabang Jepara wekdal kula tesih SD kelas 5, kelas 6 niku ngantek saat niki tulisane tesik tak apaino mula jenengan tak cek ngapain lo kersane nopo N-O niku tenanan orang mong anggir N-A-N-O tapi gak ngerti aluri monggo bismillahirrahmanirrahim N-O alat perjuangan kangge kita umat Islam ahlus pemelane alim ulama engkang karomah mila kita ginaake butuh berkah amin Allahumma amin Allahumma amin mila niki di dalam bulan Oktober Nahdlatul Ulama pada umumnya masyarakat Indonesia niki badhe memperingati Hari Santri Nasional. Alhamdulillah Ranting Badung Rejo tanggal 16 Oktober mengadakan Jalan Sehat. Mila mulai dari usia TK TPG, SDUT, Madrasah Diniyah, ngantos sampai usia lanjut, lansia. Niku wonten dorprese lho bu, bu, hadiahe umroh. Alhamdulillah niki Gus Muafiq sampun rawuh. Alhamdulillah. Kersane istirahat saantawis niki tak teruske. Dagrono mobil teko rawuh ngono lah umum lho nira. Dadi kersane marem ngono. Nah niku pun wonten mobil rawuh. Wonten gambarane NU niku rak yo menawa Gus Muafiq. Alhamdulillah.
alhamdulillah. Pon niku sekilas nerangaken NU, gak usah kata-kata. Wong sing ajeng kula terangake niki nggih amaliae NU. Karomahipun wali. Kula yakin bakul timah niki kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Tiang niku nak pejah. Sedo. Sedo niku napa? Pejah. Pejah niku napa? Sedo. Semakin lama masyarakat semakin mempercayai bahwasanya itu adalah orang yang solih, orang yang ziarah kata, semakin kesini semakin kata, kalipun semakin meriah, semakin siar. Niki nedahaken nak tiang niku wau tiang ingkang solih, nak menawi estri solihah. Bahasane tiang Jawa, tiang sae, kekasih Gusti Allah. Bab kula nate mireng keteranganipun ulama pakar tasawuf Imam Abu Yazid Al-Bustami. Niku ngendikaaken napa menika cara jawinipun tiang niku menawi niki jawah niki pun rawuh Pak Wasil pun oh krimen tapi dereng rawuh mobil hitam oh nggih oh nggih tenang pokoknya rawuh nggih sampean kudu sabar. Kula tak matur sing penting ana manfaate nggih. Dadi di dalam satu keterangan ngendikanipun ulama nggih. Ngendikaken malam tazhar karomatuhu ba'dal maut kama kanat fi hayati falaisa fi sadiqin. Bu nak ana wong ngedap-ngedapi mabur tanpa napa nganggo lar mencolot tanpa nganggo napa sotan ngidu dadi seprit nganeh-nganeh tapi begitu wafat begitu sedo blas ora muncul keunikane ora ketinggal generasi ini. Niku falaisa bisa diin. Pak niki ante kata gak niki niku. Wong aneh-aneh niku kata. Nggih. Mulane kula jenengan aja kepincut zaman saiki akeh wong aneh-aneh tapi atine ora iso aneh. Tuh Mbak Soleh. Matur nuwun Mbak Soleh. Nggih. Iki ya kanca tenan iki. Nggih. Nggih. Oh, ndak terus nih. Oleh ra kula minum. Sak niki niku kathah wong aneh-aneh. Wis wong aneh-aneh bentuke aneh-aneh. Gawe rong kuwo lunga rindir-rindir nggo tasbih tapi nek ana cawe tok melirik tasbih gedene sak klopo-klopo nggih aja kepencut karo wong sing aneh-aneh. Kula nate sowan Mbah Turaihan Allahu yarhamuhu kudus niku ngendikan kang santri zaman saiki dadi santri aja gumunan. Ngantos panjenengane ngendikaken dawuh Imam Abu Yazid Al-Bustami laun nazartum ila rajulin uktiya minal karomat
hatta yartaqiya fil hawa. Kowe nak weruh, kowe dadi santri zaman wis kaya ngene, nak kowe roh wong sing seakan-akan kaya duwe karomah, duwe keramah, duwe keunikan-keunikan. Fala tarubihi. Sehingga keunikan iku mau iso mabur pur tanpa nganggo lar, mencolok tanpa nganggo sotan, ngundang cawedok semrintil, nututi kabeh. Eh, dodok kemroyok ngaduk semrintil. Fala tarubihi. Kowe dadi santri aja gumunan. Lah, nek ana wong nalikane uripe nek gone ngalam donya kaya ngono iku kaadaane begitu sampun sedo, blas ora ana wong kenal. Iku falaisa bisodidin. Nek menawi Mbah Khultimah zaman biyen-biyen sing diaroh iki, zaman biyen kok anggur dirubung karo tanduran telo, gitu? Tanduran telo. Tapi alhamdulillah semakin kesini, semakin kesini, ngantos dalu meniko khalipun alhamdulillah syiar, makomipun terawat sae. Niki nedahaken nak Mbah Khultimah niki kekasihipun Allah Subhanahu wa ta'ala, punya karomah, punya keistimewaan ingkang sampun dipun paringaken Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah karomahe kekasih pangeran ku macem-macem. Ana wali karomahe niku luar biasa. Jadi terkenal wali majentut, wali jandap, nak ngendikan cremang-cremang sakar bediwi. Nah itu si jining waktu ada wong duwe anak wedok wayu-wayu papat, tapi rak wayu rabi, anak ayu putih-putih ngantek ceritane niku di ngendika ake nalikane ngombe kopi niku lho, miline kopi nak goroan ketok miline mergo banget apa? Banget putih, tapi orang payu rapi. Lungguh ini rebukan karo kancane, di piye to kang? Aku di anak papa tu wayu-wayu, ora ana wong nakokno. Ya terus kancane ngene, ngene bro, kono nggone wali majentuk. Moh, nak ngendikan iku medeni wong. Lho kowe kepengin anakmu payu rabi apa ora? Oh iya kepengin. Akhirnya sowan ning gone wali majentuk. Niki kula nerangake karomahe wali ku macem-macem. Akal lu kadang-kadang ora nampa. Mane kula jenengan niku nak ketemu karo wali. Wali niku wis macem-macem bentuke. Apa meneh nak ana wali torekoe, torekoe Syekh Abdul Qadir Al-Jilani jenengan sumrep rumang samu ora wali kaya wong edan mbok anggap wong gendeng. Jebul-jebul wali ni Gusti Allah. Kula jenengan nanggah wali dalur torekoe Imam Syadzali kaya raya pagur karase wae rupa emas, paving latare rupa emas, rumangsamu gak wali, wali kok edan dunya rumangsamu rak retio iku napa wa wali. Wani aja gampang menfonis ngarani wong oh iki ngene ampun. Bareng wong lanang sing duwe anak wedok wayu-wayu papat niku wae sowan ten dene wali majebuk lagek tekan tengahing lawang wong tamune akeh. Dungkruk-dungkruk deprok nok tengah lawang waline ngendikan ngene, tak dongakno muga-muga payu rabi. Amin. Muga-muga untuk bojo sing ganteng sugih. Amin. Kabeh tamu muni amin. Lah sing wong lagi teko mau wong pancen tujuane kepengen anake wedok papat ayu-ayu ben payu rabi teke muni amin paling buanter dewe.
Bareng wis rampung tamu pamitan. Terakhir dhek dungruk-dungruk pamitan karo waline. Kose masa wong cukup oman amin ngono. Wah wedi dhek. Wis bledek. Tanda tanya no ati niki ape ono opo iki. Terus akhire waline ngendika walimat jenduk. Kowe mau ngene kepengin njaluk bunga anakmu itu ben payu rabi ra? Nggih. Ya wis, kowe nak kepengin anakmu wedok papat payu rabi, kowe saiki mulya omahmu obong. Bu. Bu. Omah rekon kok obong. Kok sampean pamane dingendikani wali ngono, omah e diobong, gendeng ta ye. Ngono. Lah wong lanang iki tau terus mulih di tengah-tengah perjalanan terjadi kebimbangan, tak obong tak ora. Tak obong tak ora. Baru wis tekan omah muncul kemantepane. Tak obong. Wong aku kepengin anakku itu payu rapi. Bareng tekan omah, omahe dibakar. Tonggo-tonggo weruh ana kebakaran, gembur-gembur kebakaran. Kebakaran. Wong pirang-pirang bumoro kabeh. Gedhe cilik nom tuwa nggawa ember sing ana banyune. Wuh biyono kabeh. Bocah lanang tapat nom-nom sugeh-sugeh kaya raya. Sugeh nom-noman. Mayak nulung. Bareng debyur biabur-biabur. Dumadaan ono cawedok papat serundul-serundul. Metu teko jerumah. Ayune ra karu-karuan. Bareng wis metu omae kobong bablas-blas. Entek terus do tangis-tangisan rangkulan karo. Wong tuane terus wong lanang ganteng-ganteng papat mau muni ngene. Pak, ora usah nangis, ra usah susah. Aku iki dulur papat, urung payu rabi, mon anakmu tampeke siji-siji tak dong karo dulur-dulurku, mbok tak gekno omah sing apik-apik. Iki lho waline Gusti. Mulane keramate wali niku macem-macem. Sing penting kula jenengan percaya nek ana karomah, ana maunah, ana mukjizat. Mukjizat pada nabi, pada para anbiya wal mursalin, karomah para wali, maunah dhateng tiyang ingkang soleh, soleh. Nek wong kafir, wong ora ahli ibadah kok duwe keunikan-keunikan sing ora masuk akal iku ngono dudu karomah ananging pengelulon saka ngarsane Gusti Allah. Mene kok kudu dingelmoni. Mila dalu iki kula jenengan kumpul ten mriki nggih sepindah golek barokah Mbah Khultimah. Muga-muga anak putu kabeh diparingi dadi wong sing saleh lan salihah. Anak putu kabeh diparingi barokah. Dipun paringi saged ziarah Makkah. Amin Allahumma. Paparingan husnul khatimah. Ya Allah biha ya Allah. Ya Allah biha ya Allah. Ya Allah biha ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Monggo ya Allah biha ya Allah. Ya Allah biha ya Allah. Ya Allah biha ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ngeten iki jenengan nak donga ya Allah biha ya Allah jaluk diparingi husnul khatimah. Ngeten iki makhluke Allah sing dilaknati karo Allah selama hidupnya, selama dari nglakoni tobat rupane sujud kalian bobo kula jenengan. Iki punika Nabiullah Adam sing namine Iblis. Ngene iki gembor-gembor. Kosomazuhri.
alladhi nas'alladhi yas'alullah ta'ala husnal khotimah. Nah di bahasa ake Arab ngono. Nah di bahasa ake Jawa anggrono wong mukmin, wong Islam, wong NU dewa jaluk husnul khotimah. Iblis saandahane, setan sakbalane iku gembor-gembor, balung gegere pecah. Mulane kula jenengan setiap saat, setiap waktu aja sampai ora zikir dateng Allah, luweh-luweh donga diparingi husnul khotimah. Mergo njogo iman niku angele ra karu-karuan. Nggih Bu nggih? Nggih Bu nggih? Nggih Bu nggih? Nah niku. Lakno napa niku setiap saat, setiap waktu pikir eling dateng Allah Subhanahu wa taala. Mila wau karomahipun napa? Wa wali. Sakniki maulid. Panjen nunggu niku ra ya. Pun wonten pinten menit kula matur. Nggih. Tekan cangaan nggih. Nggih, lanjut. Ana kiai diperintah iku ya ngene iki. Panjen saiki ngono. Wis anggere munggah iki sing suwe kandel-kandel ngono ya ana. Wong kiai kok iso disawer. Lah nek mau leres Pak Wasil. Lan ndonga iku ya kudu padha pengertian. Dadi niki kula nerangake Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sadurunge tak terusna sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu ya Nabi salam ya Rasul ya Habib salam salawatullah sallallahu ala Muhammad wa alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam anta syamsun anta badrun anta nurun anta iksiru wa wali anta musbahus suduri sallallahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Habibi ya Muhammad ya Arusal Khom ya Mu'ayyad ya Mu'maddad ya Imam Al-Qiblatayn
sallallahu ala sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma, amin Allahumma, amin. Kula jenengan ngawontenaken perayaan Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam niku pun dados kewajibane kula jenengan. Cintanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng umate niku luar biasa. Nak terima anggar kula jenengan nganakno muludan, kula jenengan maos al berjanji niku dereng sepinten menawi dipun banding cintane Rasulullah dhateng umate Kanjeng Nabi. Buktine tenggene salah satu galipun hadis ingkang dipun riwayataken rawahu Muslimun, kullu nabiyyin likulli nabiyyin da'watun mustajabatun. Sekabiane nabi iku duwe donga sing cesplem. Wa ta'ajjala kullu nabiyyin da'watahu. Sekabiane nabi sakliyane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wis dimpakno sedoyo. Nabi Isa wis dimpakno, Nabi Nuh wis dimpakno, Nabi Musa wis dimpakno, Nabi Isa wis dimpakno. Wong Nabi Isa iku digegeri karo umate. Mbah Nabi Isa wong mangan kok ngene wae, ngombe kok liminerau wae, buah kok jeruk wae, roti kok salsa wae. Mbok awakmu iki jarene nabi jalu onang pangeranmu supaya dituruni hidangan makanan sing langsung kanggone swarga. Yen njaluk kok aneh-aneh. Mulane wong niku nek ana wong njaluk aneh-aneh iku ngalamat ora tenanan. Bu, sampean duwe bojo kok bojone njaluk aneh-aneh. Cara wong Jawa, ape mati. Nggih ta? Mulane nek ana wong urip kok aneh-aneh, kowe kok aneh-aneh sih, Kang? Ndak ape tutukno. Umat Nabi Isa jaluk dituruni hidangan makanan saka swarga. Tengene Al-Qur'an niku Al-Maidah niku lho, Maidah niku lampadan hidangan makanan dari surga. Mbok sampean donga karo pangeran. Saestu Nabi Isa. Angzil alaina ma'idatan minas sama. Ya Allah Gusti, umatku iki njaluk hidangan makanan sing langsung teko nggone swarga. Dituruni saestu mandap. Di dalam MOU kesepakatane Nabi Isa karo umate oleh didahar tapi ojo sampai ngengeh bahasane wong parimono. Oleh mbok pangan tapi sahaliku. Ora usah lalen mbok cepak cepitno, lebokno sah. Wong wedok lebokno kotan. Ben ketok lemu. Mental mintu memulih. Keri-keri melanggar MUU lah dituruni azab karo Gusti Allah. Di kulli nabiyyin da'watun mustajabatun
fata'ajjala kullu nabiyyin dakwatahu. Kabeh wis digunakno. Tapi nak Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu 'alan nabi. Sallu 'alan nabi. Sallu 'alan nabi. Wa inni ikhtabattu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Rawahu Muslimun. Engsun Kanjeng Nabi donga sing mustajabah disimpen. Disimpen karo Kanjeng Nabi. Krono kanggo napa syafa'atan li ummati? Krono kanggo nyafaati marang umat-umatku yaumal kiamati besok nok gone dinten ki kiamat. Niki bentuk tanda bukti. Salah satu galipun bukti cintanipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dateng umate. Tenggene kitab Ijan Durori niku wonten keterangan sok nak wayahe wis dina kiamat menungso iku ditangekake urip saka ngalam kubur namine napa Bu? Yaumul ba'as. Hari itu hari kiamat. Kama kola Romai Rama. Hari kiamat menungso detangi songko ngalan kubur urip dhewe-dhewe. Bentuke ape dok donyo ayu lah. Tapi nak prilakune yakna bentuke welek. Ono sing lambene iku kira-kira 11 meter. Mergo nduk donyane menyonya menyonyo geremang geremang metutat metutut. Nek ngombong niku kaya montor gak ono terminale. Terus emo kon diyu ke pasar bengok tuku ngene wonge rak dodol malah metuki ngene jare nyaur utang ora lunga ngono ku rak barbar. Terus aku mulih numpak ojek malah nduk kono geblegong. Terus aku mampir lunga ring gone kancaku ora ditakoni tekan guru iso diceritakno. Pertanyaan siji jawabane 17.5. Anggrono tanggane numpak mobil urung ana plat nomere putune ngelokno mbah wong iku mobil anyar lah paling pol kredit nggih ta. Dadi pikirane ku negatif ngomongi gak macem-macem wis pokoke ha iku gambarno wong sing modele ngene iku sono kono iku lambene molor pinten mbah. Pindah kira-kira 11 meter. Ana sing nalikane tangi saka gone ngalam kubur kaya tengkorak gruwung. Gruwung gegere bolong. Namine apa? Sundel. Sundel bolong. Saiki wis ora ana sundel bolong, wis ora ana gundul. Mulane sampean aja nyono-nyono gundul e. Anggrono wong mbogae sithik rotok mumbul darani duwe gundul gundulmu ngono. Wis ora ana gundul gak ana sundul gawang ora ana gendruwo. Sebab napa? Sudah dirakiti sutradara. Dilebokno ana jero TV. Malah ora timo TV wis ndok jero napa niki? HP gendruwo-gendruwo. Mulane wis ora ana. Lok biyen mlaku nduk ngarep kuburan. Resek. Ayo darine memet dirak retiyo kadal. Saiki malah ora kok. Kadal-kadal duduk omah kuburan ketok pa padang. Ono sing bentuke ngene iku, sebabe apa? Oh, nek donyane penggehane tomak. Iki kiam petinggi kok ora kudu mangkeh aku ora mangkat nyoblos. Tomak.
tomat. Ngono Pak Carik. Dadi Pak Carik. Aja tomat. Iki pirang petinggi calone iki. Pak petinggi karo garwane. Narange apa-apa aku ora mangkat. Ngono ku jenenge to tomat. Nak ngene ku mbok terus-terusno. Uripe menungsa kok modele kaya ngono? Mripate mata napa? Mata napa? Mata duiten. Titeni kowe. Nak ora tobat sing tenanan, sok nok kono tangi saka ngalam kubur nalikane donya pupurane kandelis sesenti. Bareng ngadeg teko jroning kubur, gruwung. Mergo senengane nadah jaluk nyegerno marang wong liya, kecuali nak jaluk digawe bangunan karo tukutan wakaf madrasah Raudhatut Thalibin. Bab kula krungu, Pak Tamir pegane jaluk ngono nggih ta? Iku ra dibayar tanah madrasah. Tuku tanah sak miliar Pak Kambi niku. Kakek dibayar separo kurang separo. Kula wis di WA karo sing adol pun wonten Arto Pak. Jenengan wis nampa surat ta dereng? Untuk surat ta dereng? Hah? Yo sesuk tak kon ngeteri sing muni dereng. Ben tanahe madrasah cepet dibayar alhamdulillah. Beto nak njaluk kanggo ngono-ngono iku gak ruwung, justru malah lemu. Ana sing tani teko gone ngalam kubur, ketok mencorong praupane, mencorong tangan lorone, mencorong sikil lorone. Mergo napa? Mergo sangka sinare asare toya wudu. Sedina suwengi ora tau ninggal sak ora-orane wudu ping 5. Ayalah salat duhur wudu salat. Hayya 'ala shalah asar wudu salat. Hayya 'ala falah maghrib salat wudu. Yen apa badan? Ngisa qad qamati shalah, qad qamati shalah wudu. As-shalatu khairum minan naum. Subuh wudu sak ora-orane sedina suwengi wudu sepisan. Mencorong praupane, mencorong tangan lorone, mencorong sikil lorone, hurun muhajilin. Niku umate Kanjeng Nabi sing nalikane urip nok nggone ngalam donya tansah sesuci. Ireng kaya apa praupane, tapi mergo oleh asare wudu iso mencorong alhamdulillah. Apa meneh kok kurang dalam wudu? Dalam wudhu niku nglanggengake wudhu, batal wudhu, batal wudhu. Niku bisa menjadikan kekuatan, meningkatkan imun, meningkatkan iman, meningkatkan stamina. Mulane wong sepuh-sepuh iku nek kepengin rasa-rasa kaya Mbah Marijan iku anggere apike wudhu. Ora usah mbok takokno iye. Bu, ora usah takokno iye, kebutuhan biologis iku gak miciri nom, gak miciri sep tepo. Wudu niku konsepe Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu tangi teko gone ngalam kubur, digiring nek gone ora-ora masar, lan ning kono kruduk mana, kruduk mana, kruduk mana. Kiwe dina kiamat niku masyaallah nek nggone sejarah-sejarah keterangan kiwe dina kiamat niku yarkusu rekoso abot niku nek nggone dina kiamat rutuk-rutuk mono, rutuk-rutuk mono, ngantek ana sing ora betah nganti munculake ucapan mbok dang rigage diputus ora rampung-rampung iki lho piye wis nduk neraka neraka lah tak lakonane lak arti nduk neraka luweh reka rekoso
Iku padha karo wong Jawa sing ra patek duwe iman, anake lara. Kok kowe waras sinang, wis lara-lara nak mae lah, ngono ta? Bareng makane lara, anake ra waras. Lara siji lara kabeh. Ana aja ngono. Nah, waras yo nang saate karo ibu. Waras yo nang saate karo mak, pamu ra tau muleh, ngono ta? Waras aja ngono. Loro-loro lah nang nak aku kowe waras bareng makane loro, anake ora waras. Loro siji loro kabeh. Peki kowe. Ana sing duwe pendapat ayo mlayu ning gone Abi Bashar rupane Nabiullah Adam kruduk. Ning gone Nabi Adam, iswak lana ya Nabi Allah Adam, iswak lana ya Abal Bashar. Bah Nabi Adam mbok inggi jenengan paring syafaat dhateng sedoyo menika. Jawabane apa? Aku ra iso ngeki syafaat karo awakmu. Aku mikir awakku dhewe wae, rasakno pekiwe kaya ngene. Mayu ning gone Nabi Nuh, jawabane padha. Mayu ning gone Nabi Musa, jawabane padha. Mayu ning gone Nabi Isa, lah teng mriku Nabi Isa memberikan solusi, memberikan pendapat kono nang gone Nabi akhirul zaman, khatamul anbiya wal mursalin, imamul anbiya wal mursalin, Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus nang gone Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi sujud nang Allah. Ketika nalikane Kanjeng Nabi sujud lo ngarsane Allah, Gusti Allah dawuh irfa' ra'saka ya Muhammad. Satu toh isfa' usafa'. Kenjaru apa? Tak paringi. Kau kepengen nyafa'ati, tak terima syafa'atmu. Kanjeng Nabi jengengek, Kanjeng Nabi matur datang Allah, ayya Rabbi ummati, ummati. Sing dipikirno Kanjeng Nabi umate. Mila kula jenengan dipikirno Kanjeng Nabi sek kaya ngono. Wong Kanjeng Nabi dirawuhi malaikat Israel. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Waalaikumsalam Israel, ana apa? Ana pesen apa? Kula penutus kalih Allah kapureh matur. Badhe mundut roh panjenengan, jawabe Kanjeng Nabi, nak dikersakake ya monggo, tapi aku tak nimbali Jibril. Jibril dalem Rasulullah, bareng Jibril muntuki ngarsane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikane ngene, umati ya Jibril, umati ya Jibril, umatku Jibril. Niki cintane Kanjeng Nabi. Lah kula jenengan mudan anak nebayaan supaya generasi-generasi sak mangke ngertos, terus nunggak semi ngantos dunia-dunia kiamat tetep isih ngerti cinta dhateng Rasulullah. Anak nebayaan kados ngeten niki, niki manfaate gedhe mergo ditingali sangka cintane Kanjeng Nabi. Mulai nak anak mau maulid ora usah gek-gek takon dalile, ora usah laren luru hadise, ora usah laren iku hadis sahih, iku hadis maudhu, ora usah. Wong jamane wis jaman keilmuan, pengembangan teknologi kok ijek takon kaya ngono. Na'udzubillah min wong dikon urunan yang kuyung ngene iki tutuk suwe ta ora iki bentuk pundi mau prakondo balik tangan. Oh niki napa wis tutup pasar kalinya matang. Alhamdulillah ya Rasulullah, ya Rafi Asyani wa Taroji Afatai.
alamu iwal karomi monggo ya rasul salamun alaik niwakaraji afatai rabbal alamin iwal karomi ya rasul Allah ya Rafi wa Asami wa Baraji Rafal Alami ya Uhailal Jodi wal Karami. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Mulakna ngendikanipun para ulama, ngendikanipun para sahabat, nak ana wong kok gelem hormat melihatnya wulan kelahiran Rasulullah meniku memperbanyak membaca sholawat, membaca sejarah kisah kehidupanipun Rasulullah bakal diparingi syafaat dening kanjeng Nabi. Mulakno nalikane Rasulullah sujud nok ngarsane Allah krono napa nyafaati dhateng umate kados tenggene hadis singkang awal wau ini ikhtabatu dakwati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Akhiripun dipun tampi syafa'atipun Rasulullah ditampi dening Allah, akhire dipun putus. Bareng wis diputus sing ashabul yamin ke arah kanan, ashabus simal ke arah kiri. Salamun qaulam min rabbir rahim wamtazil yauma ayyuhal mujrimun. Bu, cinta kanjeng, seneng kanjeng, demeng kanjeng Nabi. Mulakna wong ku nak seneng anggar ketemu sapa wae dikandak-kandakno wong. Wong ape duwe mantu ae urung mlebu wis dikandak-kandakno wong. Mergo banget apa? Banget apa? Nunggih wonten dawuh man ahabba syai'an kasura dzikruh, wong iku nak seneng sesuatu ketemu sapa wae kuwi diceritani. Kowe tak critani nduk, mantuku sing iku masyaallah. Teke hormat karo aku masyaallah. Ngandur iso crito masyaallah wae. Banget kecepetan teke muni keliru masak lawah. Mergo banget seneng. Lha jenengan seneng karo Kanjeng Nabi maca selawat sing akeh. Wong niku nak maca selawat ibadah sing paling enteng, ibadah sing makna dumunung ditampa karo Allah niku maca selawat. Tenes kali ibadah liyane sembahyang bisane ditampa netepi syarat rukune. Poso bisane ditampa kudu netepi syarat rukune. Mulai kadang-kadang urung mesti ditampa, tapi nak maca selawat mesti ditampa kalih Allah. Oh niki ibadah selawat. Maca selawat sepisan dibaleni pangeran 10. Maca selawat ping 10 dibaleni pangeran 100. Maca selawat ping 100 dibaleni pangeran ping 1000. Sing sapa wonge maca selawat ping 1000 dijamin kumpul karo Kanjeng Nabi nek nggone swargane Gusti Allah. Bu, sing dimunung tok balen jenengan kadang-kadang supe. Monggo pendosan jenengan rebananan sapi rawuh. Lo wis tak watuk iki lho. Bu, maca selawat wis dumunung kok sepisan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Al jannatu wa na'imuha sa'du liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Allahumma sholli ala sepisan dibaleni Allah ping 10. Semaklah dumunung tok balen kadang-kadang dilupakan.
Wong sampean lunga tilik bayi ra entuk balen sarime papat yang grebeng wae. Tase diseret tek mlaku. Lho tase iso mbok seret ku kabutan ta iya mah? Kabutan apa? Wong mangkate mbetoyong mulihe kotong. Ora entuk balen. Kok lunga buah e. Aku mau tanggo wake. Tak tilik iku anggar kerupuk. Nah. Ora entuk balen yang gremeng. Lah wis makna dumunung ana ibadah. Enten orang kakean syarat mesti ditompo karo pangeran maca selawat. Mulane wong Jawa iku cah cilik-cilik Jawa iku duwe wiridan otot kawat balung wesi maca selawat lunga ngaji otot kawat balung wesi maca selawat iso lunga kaji. Ra ngoten to? Ngono muni amin nemo. Amin kok dipeso. Gitu. Niku cacing ciri sering muni ngono lho. Aja muni otot kawat balung wesi maca selawat kanggo sangu. Hah, aja kesusu jalur jesuwe. Ben selawatane sing kathah. Mila niki grup rebana pun siap kersane mangke selawatan sauntara kangge nenggo napa rawuhipun Gus Muwafiq. Muga-muga dalam perjalanan lancar, kula yakin rawuh mergo niki pun UTW mau kula pedal matur di tengah-tengah matur rada wis kesel niku pun dugi melonggo. Melonggo sama nanti melonggo. Melonggo zaman kula cirik ora melonggo. Omae sampan di Kang Bolongan kecamatane Bundi Melongo. Nanti Melongo iku Melongo, Bolongan Bulu, Bulungan. Saniki pun mboten derek Melongo, derek Pakis, Pakis Aji. Mila kula jenengan cinta dhateng Rasulullah, diperbanyak selawate. Lah untuk membuktikan kula jenengan niku cinta dhateng Rasulullah, prilakune kula jenengan saora-orane walaupun ora iso sampurna yo nderekake tuntunan lan tindak lampahe Kanjeng Nabi. Setengah saking tindak lampahe Kanjeng Nabi tenggene al-barjanji niku dipun dawuhaken wa yuqibbu fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum. Mene wong mosale ale kok mbah. Bu. Wa yuhibbul fuqara awal masakin wa yajlisu ma'ahum. Wa ya'udu maradhahum. Wa yusayyi'u janaizahum. Wa la yakiru faqiran adqa'ahul faqru wa aswa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Selawatan kang meniku kan. Bu, maknane ngertos. Kanjeng Nabi niku nak karo wong fakir miskin, cintane luar biasa. Welas asih luar biasa. Bu. Bu. Kanjeng Nabi niku nak karo wong fakir miskin, masyaallah. Luwe nak karo tangga. Kanjeng Nabi niku cintane karo tangga, masyaallah. Ngantos Kanjeng Nabi niku nate wasiat kalian sahabat Abu Dzarrin. Ya Aba Dzarrin, idza tubakta maraqatan fa'aksir ma'aha wa ta'ahad jironaka. Jadi sahabat Abu Dzarrin niku didawuhi Kanjeng Nabi, Abu Dzarrin, kowe nak gawe pelan kunci, gawe duduh, gawe kolak, gawe gule banyune sing akeh. Karena apa? Tangga-tangga niku lho. Mau jengene tangga kok nggih. Jengene tangga kok nggih. Tangga-tanggamu iku paringono, pikirno.
Sebab wong niku nak urip karo tangga harmonis itu salah satu penyangga keberhasilan wong rumah tangga. Wong nak urip karo tangga kok ora harmonis, uripe mboten saged bahagia. Ketenangan akan hilang. Mulane Kanjeng Nabi niku yuhibbul fuqara wal masakin. Wa yajlisu ma'ahum. Kanjeng Nabi kersa lelungguan awor kalian para fakir miskin. Iki kadose pun rawuh, nggih. Pun rawuh. Eh? Sampun nggih. Oh, takarruf cinta datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepindah ingkang terakhir matur nuwun rawuhipun Gus Muafiq alan wasalan bi khudurikum nyuwun dawuhipun ampun ningali wekdal. Sak kersane jenengan tapi nggih nyuwun dangu. Ngaten nggih. Dadi sak kersane tapi nyuwun apa? Nyuwun dangu. Pun mugi-mugi napa menika ingkang kula aturaken wonten manfaatipun saha kula nyuwun dumateng sedaya dulur-dulur ingkang rawuh dimidhangetaken kanthi saestu-estu tenang muga-muga untuk ngelmu sing manfaat. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadato. Nek ora nunggu turu. Dikukah untuk kimriku. Boten ayu-ayupen gitu, saya turu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa ahli baitihi wa mentabi'un biksan wa amil qiyamah para alim, para ulama, para kiai. Saya sepuh bini sepuh. Bundi. Bandung Rejo. Napa ini Bandung Bondowoso? Bandung Rejo. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya, alhamdulillah. Wonten setunggal peringatan mulutan kang kaping kalih khol. Setunggal lahir, setunggal sedo. Berarti peringatan loro. Mulutan niku peringatan lahir, khol niku peringatan sedo. Jadi komplit. Ya ono lahir, ono sedo. Kali menungso niku pancen nggih ngoten. Lahir sedo. Dunia ini ku isinya ada lahiran, ada tukulan, ada ndok-ndokan. Nah sampean ini termasuk lahiran. Ini ndok-ndokan ini pitik, cecek ini ndok-ndokan. Tukulan ini ku ini. Nah menungso ini ku lahiran. Mulakno ono lahir, ono mati. Nah, sebab menapa menungso niku kok lahir? Asline ngono menungso niku ya ora perlu lahir. Wong menungso niku boten perlu
napa-napa asline ngoten. Menungso dadi perlu napa-napa niku lak gara-gara pindah nggon. Menungso niku pindah nggon. Waune niku menungso niku teng langit mriko. Dia boten perlu lahir wong teng mriko. Kae pangeran. Berhubung pindah mriki terus perlu lahir. Perlu mati. Supaya napa? Supaya wangsul malih dhateng ngarsanipun Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mula menungso niku butuh dielingno. Dibutuh peringatan. Nah sing bagian ngelingno niku sinten? Nggih nabi kali utusane Gusti Allah. Nabi Adam niku sing kawitan medhun ing langit teng mriki mboten perlu dielingno. Tesih bareng sak kampung waktu niku transmigran pertama. Dadi mboten perlu diulang tauhid ngono mboten perlu wong bar petuk Gusti Allah tesih. Petuk Allah Subhanahu wa taala, tapi anakan menungso niku perlu dielingno. Sebab napa? Anak-anak menungso niku suwe-suwe lali. Soale pun lahiran mriki. Niku wau. Pun lahiran mriki. Mila anake Nabi Adam mawon pun mboten patek ngandel. Anane akhirat niku mboten patek ngandel, sampe ken mbuktekno kurban. Antarane Habil kali Kubil niku mboten patek ngandel. Iku ki anake nabi pertama, soalnya panggonan lahire pun teng mriki, mboten teng langit, pun lahiran mriki. Akhire diutus malih nabi ngelingaken malih. Eh aja lali kowe sesuk iku bali dhateng Gusti Allah. Mula diutus Nabi Idris. Nah, Nabi Idris iki kandha teng umate. Hei umatku, aja ndablek. Sira iku sesuk bali dhateng ngarsanipun Allah. Lho niku mati Nabi Idris iki wis takok, wis mbeling, wis ndablek. Wis ngeyel. Lho apa? Kowe ya tau weruh akhirat Idris, ngoten. Coba niku nabi nomor loro lho. Lah Nabi Muhammad itu nabi nomor selawe. Diutus kali Gusti Allah pun kaping selawe di antara ribuan dan ratusan ribu nabi dan rasul. Dan niku sampeyan iso mbayangno. Nabi Adam itu keng langit. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Niku duwe anak niku pun beling, pun dablek. Pun lali akhirat. Apa meneh terusane? Nabi Idris itu nabi nomor kali, kayak nabi nomor loro, jarak sekitar 1000 tahun. Ini aku pun betul ngantel. Ala Idris, Idris podo rata uru akhirat, aku ajak-ajak. Apa aku tahu uru akhirat? Nabi Idris itu bendinter, dia mumet, dia tak kau ini umate. Alah, aku podo-podo rata uru akhirat, aku ngajak-ngajak. Aku nanti, ngono, alah, aku kono, aku nanti. Sampai Nabi Idris niku saking kepengene weruh akhirat piye to. Mosok aku sing ngejak ning akhirat kok ya ora tau weruh akhirat. Mila akhire Nabi Idris niku nyuwun dhateng Gusti Allah, ya Allah kula pengen weruh akhirat. Mbuh piye critane kok iso Nabi Idris niku suwe-suwe weruh malaikat. Nah, malaikat sing diincer kali Nabi Idris itu malaikat sing jaga srengenge. Begitu dulu malaikat sing jaga srengenge kringeten ngoten niku. Lah iku Nabi Idris. Matur dhateng Allah, ya Allah, sakno malaikat srengenge. Kringete kaya ngono. Mbok kula nyuwun paring ana adem. Malaikat srengenge niku paring ana adem. Seketika srengenge niku adem, srep. Lah Nabi Idris, malaikat srengenge kaget dulu, ya Allah. Madungaren srengenge kok mboten panas.
Ora wong didongakno nabi ku jenenge Idris. Oh ngoten nggih ya Allah. Nah, kapan-kapan kula cuti saged mboten. Cuti wihi kula tak cuti tak mudhun teng donya, tak nemoni Idris, tak matur nuwun. Ya wis kono kapa. Akhirnya Nabi Idris diparani kali malaikat cerengenge. Assalamualaikum ya Idris. Salam. Lho iki sapa? Aku malaikat cerengenge ya Idris. Lho. Sampeyan kok medhune ning sengenmu glundung piye? Ya mboten wong kula niki koordinatore mawon. Kanca kula tesih kathah. Oh berarti cerita malaikat akeh ngono. Ya ana. Sing penting aku arep matur nuwun sampeyan wis ndungakno aku srengenge wis gak panas. Lah berarti sing malaikat liyan-liyan niku ya akeh iku ya kancaku kabeh. Lah kowe kepengin petuk sapa? Lah kula niku kepengin petuk jenenge Izrail niku lho. Cek ngerti ceritane jari tukang jabut nyawa niku lho pengin petuk. Jari malaikat srengenge ya ora apa-apa wong iku ya kancaku ku tak wiane gampang. Warone ngoten. Akhirnya diwiatan lho malaikat Izrail. Waktu itu diwi amadun Nabi Idris wedi ni ora umum. Assalamualaikum. Salam dah welek saking wedi ni kali malaikat Israel. Delok Nabi Idris wedi kali Israel, malaikat srengenge matur. Ya Israel, ojo galak-galak. Idris mono kancaku. Iki kancamu nang ngono gawe apa? Wingi cerita jari takoni umatnya tentang kowe sing jagian jabut nyawa. Iya aku sing bagian jabut. Napa dhek pengin tak jabut nyawane? Eh omongo dhewe akhire Nabi Idris matur. Iya Israel, aku pecik iso cerita aku jabuten nyawa kowe. Kira-kira piye to kok jarene kok wong mati iku mbok jabut. Ya kan turu tak jabut. Bet-bet. 10 menit dibalikno. Begitu 10 menit dibalikake Nabi Idris iku komplain, lho jare loro ya itu, ya Israel. Kok iki gak? Ya ora wong kowe kancane kancaku aku kok ora penak. Lho dulu enake dadi kancane niku enake ngoten. Sampeyan ora perlu dadi bupati, sing penting kancane bupati. Sampeyan ora perlu dadi presiden, sing penting kancane presiden. Dene sampe. Lha begitu urip meneh. Ya Idris, jadi nek wong mati ku po terus po kekne sapa? Aku wak urip meneh nek sing mati po kekne sapa? Lah sing mati sing dablek tak titipno kancaku Malik ngono. Sing apik tak titipno kancaku Ridwan. Aku dolan rono oleh ora. Ya oleh wong iku ya kancaku kok engko tak wiane gampang lah. Akhire teng neraka, suwe-suwe weruh neraka terus teng swarga bareng teng swarga enak tenan to iki to kampunge Mbak Buyut kowe ngene kok umat kurang andel aku setimbangane umat kurang andel rasa balik meneh aku lha mila Nabi Idris niku mboten wangsul malih parani malaikat Ridwan ya Idris bali oh enteni umatmu tur syarate mlebu kene iku kudu wis mati aku wis wingi gak percaya tak kok Israel 10 menit terus aku wis lewat neraka wis wingi Shiratal Mustaqim tak lewati nek karepmu ngono ya wis akhire Nabi Idris sih mandek ning swarga dadi penghuni surga pertama panggone kono lah niki biyen niku tak kira dongeng wong niku teng kitab-kitabe wong Islam niku ora pati ana crito niku ora ana ana ning kitab-kitabe Bani Israil Israel. Tapi niku sing akhirnya jelasaken dateng Al-Qur'an wontenipun ahlul kitab. Ahlul kitab teng Al-Qur'an niku lha enten 3. Yahudi, Nasrani, kali Sobiin. Lah, Sobiin niku umate Nabi Idris. Saat ini kita sih enten niku teng sekitar Iran, Irak namine Sobi'ah Mandaiyun. Lah mulo umat Nabi Idris wong nabi ini ora medhun maneh, mulo ora tau gelem melu nabi liyane. Ngenteni nabine sing kari ning akhirat sampai zaman Nabi Muhammad diarani Sobi'ain. Lho,
Sampeyan bayangno umat Nabi nomor loro iki serangan ndel. Akhirat iki opo? Sampai akhirnya diutus malih Nabi, malih nomor telu. Nuh. Umatnya Nabi Nuh tambah halah ngentut sing mleding. Dadi kira-kira ilmu Nabi Nuh termasuk ilmu wong Jeporo. Gawe perahu. Pertukangan. Soale nopo? Akhir dikentirno. Anake katut coba ora ngandel. Sampeyan bayangno, anak Nabi lho, Nabi nomor telu. Nabi Hud, waduh mana umatnya wis ndablek. Nabi Soleh bahkan untone di belek karo umatnya. Nabi Lut malah wis tambah. Wis tuwam sampai akhir ya ono menungso ngaku dadi Gusti Allah jenengane Namrud. Lah iku begitu. Namrud nih guys. Ketulungan dableke ngaku dadi Gusti Allah. Sampai pangeran yo kaya apa to? Sampai Nabi Ibrahim sadurunge diutus dadi nabi kuwi bingung. Apa ya mungkin nabi kok rupane padha aku iki. Tak jajal keplakane ngono. Patunge dipecel. Sampai bingung. Lah niku lho awal dari kegelisahan tentang langit dan tentang pangeran. Akhirnya Nabi Idris jelas timbangane jelasno mumet-mumet nang menungso bab pangeran. Wis aku tak lunga. Akhirnya Nabi Ibrahim lunga. Lunga beto putrane kali beto garwa. Garwane. Napa sing dipadosi? Wis aku tak golek petilasane wong sing kawitan nyembah Gusti Allah. Menungso cek eling tinggalane Mbah Buyute. Cek ora lah. Lali. Nek ngene terus engko wong iku buntet angger zaman angger waktu seluruh manusia pikirane ora iso diatur, ora iso dibalekno soal kehilangan sejarah kepaten obor. Mula ter Nabi Ibrahim madosi si wis ngene ae. Tak golekane ning ndi to petilasane menungso kawitan sing nyembah Gusti Allah ini ndi? Jaluk petunjuk teng Allah. Ya Allah teng pundi? Waku akhire kepethuk niku. Tilasane pun ambruk, pun korat karit niku, pun berserakan. Akhire ditata malih kali Nabi Ibrahim kali jumeneng ya wis iki. Sing diarani kawitan tepanggonane wong nyembah Gusti Allah. Sing teng Al-Qur'an dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah wa hudal lil 'alamin. Sing akhir dijenengi Ka'bah niku. Ditata kali Nabi Ibrahim. Terus jumeneng nata niku Nabi Ibrahim jumeneng. Ndonga ampun ya Allah. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Lah, akhire donga sing ngoten niku wau'n agunge diabadikan kali Gusti Allah. Cek menungso mboten kepaten obor bekas dongane Nabi Ibrahim. Sukune Nabi Ibrahim kang nyitak teng watu diabadikan naminipun makom Ibrahim. Terus panggenane Nabi Ismail klekaran ngrewangi bapak ning napa mawon dhateng urusan bangun malih Ka'bah ditengeri naminipun Khidir Ismail. Ngantos akhire Siti Hajar ingkang mados toya panggonan petilasan mloya mlayunipun dipun tengeri naminipun Sofa Marwah. Wong wis ora mikir makame Nabi Ibrahim kuburane nendi sing dielingi ling petilasane Nabi Ibrahim. Wong wis ora mikir wis nendi lah mbuh kuburane Nabi Ismail sing dielingi ling Khidir Ismail. Sampeyan ora dikongkon goleki makame Siti Hajar nendi. Pokoknya aja lali petilasane Sofa Marwah.
Lama nu jemikir, sebab aku nu kilasan yang nu rasa datang mikir Nabi Adam ni kuburannya nanti. Pokoknya sing penting sing buat eling-elingi petuhin Nabi Adam kali Siti Hawa panggenan ini pun nami ini pun Jabal Roh Rohmah. Perngoten ni aku menungso temu temoto. Soalnya terus Nabi Ibrahim gak ada putra kali nami ini pun Ishak kali Ismail. Sing Ishak gak ada putra Yakub. Nah Yakub niku nami liyane niku Israil. Lah mula terus akhirnya Nabi Yakub duwe anak rolas dikenal Bani Israil. Lekit niku sedaya nabi terus king Bani Israil go ngelingno menungso. Akhirnya sejarah kenabian mboten ilang soale petilasane terjaga. Oh areng ngoten niku lembu wong pangeran. Ya menang sak senenge wong Gusti Allah kok diatur. Ngerti-ngerti. Utus nabi terakhir niku mboten saking Bani Isra. Bani Israil. Bae ngriki. Jare Bani Israil, wah wah. Ora cocok nabi kok ora Bani Israil. Mah. Sing wong Mekah ora kenal. Orang ngandel apa ya tumon nabi ya orang Bani Israil jadi lucu kuwi sing Bani Israil niku orang gelem nabi ya orang Bani Israil orang ganteng ora masuk jare wong Jeporo iki lah nabi kok orang Bani Israil orang masuk jare wong Arab apa ya tumon nabi kok teko ah Arabmu lo laqad ja'akum rasulun min anfusikum kok so kaummu kaum Arab iki nabi sing Bani Israil ya mah nabi ora teko trah elit ngoten iki lagi le sale Bani Israil niku Siti Sarah tapi Nabi Ibrahim ini digarwa Siti Sarah. Siti Sarah niku ratu raja. Dadi anak turune ya top-top, anak trah ratu. Lah sing saking Nabi Ismail niku saking Siti Hajar. Siti Hajar niku afro kulit hitam. Niku rewangi. Trah babu jarene ngoten. Wah, iki menang-menangan. Mula sampeyan niku hati-hati tenan. Nabi niku wong napa penerusé nabi napa nabi niku penuh dinamika. Dadi sampean kadang ya dadi wong delok cah cilik sing hati-hati. Karena anak kecil itu penuh rahasia. Bener. Sopo sing bayangno bocah cilik anak itu kang gawe patung dadi nabi, Nabi Ibrahim. Bocah cilik kentir ning kali jenengane Musa dadi nabi. Bocah cilik ora duwe bapak dadi nabi. Nabi Muhammad bocah yatim ora biasane nabi dadi nabi. Ono sampeyan kudu rada ati-ati karo cah semini-mini iki. Ora ono sing ngerti iso dadi apa lho bocah ngene iki sampeyan. Sampeyan ojo mbayangno. Ora ngerti sing sampe nang kremi niku sesuk dadi apa kadang ora ngerti. Mulane aja galak-galak karo cah cilik, engko nang eling terus tekan tuwek. Dilalah sesuk dhek dadi bupati. Sopo sing bayangno Pak Jokowi itu dadi presiden? Ndang tau. Lah, rene ulano. Penuh dinamika, makane laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Iki ora mungkin ah. Wah. Wah Arab kok dadi nabi. Sing Bani Israil ya mau nabi kok ora Bani Israil teko trah, ora gedhe. Lho ngono mlane. Ah apa? Turunane sapa? Arep gawe pondok pesantren. Ya ono kuwi. Ya kan cipratan saiki kan ora apa-apa. Kadang ngoten niku. Walah turunan apa ngono kok dadi bupati barang.
Wari atase ngono tok. Pelajaran besar. Wong Arab ora ngandel, wong Bani Israil gak trimo. Tapi Nabi pancen citaan Nabi, nyempon. Azizun 'alaihi ma'anitum harizun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yes, dengan penuh semangat, penuh kasih sayang, penuh harap supaya nama menungso selamat ngono ta. Dene kok gak ngandel, ya wis. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Dene kok gak ngandel ya wis ben karepmu. Mulane Kanjeng Nabi mau distempel Allah wahdahu la syarikalah. Tawajjah haitsu syi fa innahu man fa innaka man surun. Mulane sampeyan dadi kiai bareng yo coba dek. Glo-glo dene ndablek ya wis ta. Ora dadi tak kunci wis tak ulang kok dadi. Eleh wong anake Nabi sik mbeling kok. Wis dongakno sesuk husnul khotimah. Dongakno. Guru mlano Nabi. Akhire Nabi yo. Nyek karo wong Mekah. Lah opo mat? Anggo dhewe ayo. Ulang-ulang barang. Lha ulara gadang iku wong Nabi niku tanggane gak ngandel. Mula pewarisi Nabi niku kadang ya tanggane dhewe ya ora ngandel. Mlakno kiai niku nek tanggane dhewe ora patek mantep. Sampai nekak Nokia iko Jogja. Lagi di padahal sih di sampai Nokia iyo podo kape uraono sing pido, wong kita pe podo. Cuman bentuk suarane wong sing cici. Beda. Emang cuma wong Quran iyo neng dia siku. Lengge. Sing disampaikno kiai biyen ya iku sing disampaikno nabi. Apa sampean delok sing disampaikno nabi disampaikno kiai iku padha. Padha. Nabi diulang selamete manungsa niku krana iman, krana Islam, krana ihsan. Mahwal iman padha kabeh kiai dhewe mesti antuk minabilahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi wal yaumil akhir wa bil qadri khairi wa syarri min Allah taala. Ma huwal Islam anta syahada an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa tuqimus salata wa tu'tiz zakata wa tasum ramadhana wa tahajjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Iku kabeh iman Allah malaikat ya malaikate gak ono sing salin padha. Lah, wa kutubi padha, wa rasulihi wis padha. Wal yaumil akhir kiamat ya padha. Pesten apik elek kok Gusti Allah padha. Tapi panjene ngono iku melok gaya kawitan. Hadi iku sing kira-kira sampai saiki sik padha. Antarane nabi kali pewarise niku. Nanti jarang kiai asli ngono jarang. Nabi teng Mekah ditolak, tapi begitu teng Madinah ditompo. Mulane wong sakniki dikiyaeni wong desane dhewe. Ya ora patek percaya. Allah. Kadang utang rokok ae kok ngono. Nggih bener. Wis ngono niku mulane laqad ja'akum rasulun min anfusikum ya kapan. Apa? Lemat, mate cerine bejahal Abu Lahab yo ngono. Mulane asline padha sing tak tuturno kali kiai sing nuturno sami mawon. Fapine sing nutur kiai Jogja, wah rada mantep. Teng Jogja ya dituturi wong Jepara padha mawon. Entenan lungge. Lha sing ngoten niku wis lumrah wong panjenengan niku. Niku carane ngono lakone Kanjeng Nabi. Dadi nek wong Islam isih model kaya ngoten niku, berarti wong Islam iki isih genah, isih ditunggoni Kanjeng Nabi. Ngene-ngene. Dadi ana cukuman sampean. Wong Jepara. Wong kiyaine teko Demak. Wong Demak kiyaine kok Jepara. Wajib poro. Tapi cak niki melano kiai ini yo koyok Ka'bah, bener-bener koyok Ka'bah. Sing adoh moro, sing cerak ramo, ramo. Betul lah. Di
Wong kiai ini tonggone lu ampuh, ngono golek suwuk nang Jogja. Lingkungan itu panjang ni. La ilaha illallah. Kata kiri dia. Ano? Dan yang ini tak tahu diparani. Umat kami yang jadi diparani. Umat kami balik dia ni kampung tak diparani. Iku panjang ni kelakuan yang orang kita bijen. Tapi kurang model anyar, model lawas sih. Nggih wong Mekah lho karo petilasane Kanjeng Nabi mbok masyaallah gawedhi ngira umum bekas perang diuruk apa diuruk. Wong api sing awak dhewe wadah lho ya Allah duwe rambuté Nabi keliling sampe kaya ngono. Wong cetnya iki duwe gelasé Nabi sing tau damel ngunjuk mawon niku diarak keliling sing ning Mekah dinteki. Ka'bah gak tau didelok wong ning ngarepe omah. Awak dhewe sampe putune Ka'bah tewemplekno ning tembok. Ngono sampe dadi partai. Ya saking opone sampe tawur perkarane mbelani gambar. Ah, iki iki ngoten iki sami. Dadi min anfusikum itu mboten sederhana rumiyin. Ku itu bener-bener terwariskan bahkan sampe dina iki. Dina iki. Dulu main terlalu, mana? Dulu saya tadi dah timbal ni zaman aku kumon, porok kiai aku kaget dah yo cah, aku ulang ya mono ya mana aku pidato gak dirungokin, padahal pidato ni yo podoh, tapi nak pidato ni kau jopo, masya Allah ngenteni ni boleh sampai jam rolas, jenten. Lengok no. Iku wis kembien nonton niku rumit biyen wis ora wong saiki tok. Dadi mulakno nek pengajian men tekakno kiai kok ado. Tapi bagian bungkus mayit yo kiai kene. Dadi pancene ngono. Ono kubungkon bagian ngedusi tetep kiai kene. Tapi ngono la ilaha illallah. Kiai ado nek teko degan ditokno. Kopi tokno ngombe tokno sangoni wakeh meneh sangone kiai tonggone iki ya Allah kadang listrik gak iso mbayar lho gak ono sing mbayari lha mbok ngono ku diopeni rek rek ngono sing bagian ngkremi ndokmu iku ya kiai kene kok sing ngulang salat ya kiai kene sing sampean nggo sembahyang Fatihah mendina iku ulangane kiai-kiai kene iki. Ngono aku teko iso ambe dihoyok yo pengen salaman. Kiai kene liwat. Kelakuane wong kene ngono. Engge bener. Ya iku laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Lha ra wong kene. Ngono lho, tapi iku wis ket biyen. Jadi jenengan wis aja keloro-loro lah yo yo aku isih ngulang ngaji anake dampare coklek nek aku dhewe gak mikir ya gak sing mikir omahe nggo mulang TP kene bocor ya gak melu mikir gak mikir lha ngene iki piye amplope 30.000 ngono lho sampe ditokno lah amplope 30.000 bayar SPP nunggak. Lha tapi ngoten niku mbiyen. Milakno sampean ngono kuwi ten. Laqad ja'akum rasulun min a. Wis mbok bangsamu. Wah, bareng ngono iku nabi niku. Ulangane niku pancen ngulang nang akhirat. Lah akhirat itu universal, padha kabeh. Mulane ulangane niku yo rada angel. Dipahami kare wong Mekah ngono kuwi yo angel. Wis ora patek dindel, ulangane angel. Padahal gawa mukjizat lho ya. Napa meneh kiai setiga rat petek di duwe. Nah. Brai. Biyen ono kiai numpak sepeda ontel wah topi wali. Saiki kiai wis sepeda ontel kere. Ngono iki. Model anyar jan iki niku menungso anyar. Iki bener.
Lho, padahal aja ditelok wonge sing diulangno iku apa? Wong tugase ulama iku ngulang, nerusno ulangane Nabi, wadhifahipun ngulang. Sing diulangno iku piye carane menungso selamat saka donya nang akhirat. Cuman sebab kiai niku ngurusi umat cek selamat nang donya. Nah iku mulo kiai koncone kudu akeh. Soale napa? Menungso selamat nang donya krana salat. Tapi salat nang donya niku koncone kale tutup aurat. Wong salat ora sah nek ora nganggo tutup. Tutup aurat niku kanggo kain. Mulo kiai kudu kenal karo sing duwe pabrik kain. Sholat itu wudhu, wudhu ini aku ngangge, napa? Ngangge banyu, saat ini banyu diurus kali sanyo kali pipo, lah sing urus sanyo kali pipo ini aku mas pion. Nah mula kiai aku tuh kenal Cino, kali Cino ini sing urus sanyo karo pipo, belum lah aku tuh ngerti. Kiai mulang haji, haji ini numpak pesawat. Pesawat, sing ngurus pesawat niku wong Yahudi. Mula masih sampean gak kenal ojo dek kepengin bendino pateni Yahudi. Yahudi mati gak gawe pesawat sampean lunga haji nglangi. Lho, dipikir ngoten niku. Lha mula Kanjeng Nabi niku rumiyin ya Allah bolone akeh. Bolone kata Kanjeng Nabi niku. Banuku naik kok, banu nadir kok, ya rukun lakum dinukum. Wali dilu Kanjeng Nabi soalin donya. Ajis pas kate duwe, gak dekno klambi nang ngene wong Yahudi. Yahudi, Kanjeng Nabi rukun bare wong-wong pancene ning donya. Lah ning donya iku ya ana bodho, ana pinter. Mula Kanjeng Nabi nek sing ngulang sing pinter ya cara pinter, ngulang sing bodho ya cara bodho. Bodoh, pancen ulangane angel Nabi niku kang ngene wong Mekah kan angel. Wong Mekah niku Nabi apa Gusti Allah akeh diulangi Gusti Allah siji. Patunge ana diulangi patung ora ana. Wis ngerti Mekah niku banyu angel kongkon wudu. Lho kan angel to ulangane. Wis ngono banyu angel diombe wae angel kongkon tahaj, dikongkon jinabat. Padahal jinabate wong Mekah iso mung ping 8. Panas entang-entang malah dikongkon poso. Panganan angel kongkong zakat. Dadi wong arep ulangan opo to ora cocok belas serius telek opo iki. Ora masuk blas iki ulangane, mlane ditolak. Lha niku lho mulo Nabi ning ngulang wong menungso sing dimong iku pancen beda-beda. Wong kadar akale beda. Mula akhirnya sing pinter ya dulang cara pinter kaya Sayyidina Ali ngene ya Ali salat sing khusyuk ya engko nek salatmu khusyuk milih serbanku sing ijo apa sing ireng Allahu akbar salawat Rabb sing dili sing ijo yang Nabi alah ra khusyuk e bar salat persis kok langsung eling ijo berarti kit mau mikir ijo nggih baleni Allahu akbar balak-balik isi ijo mawon sampai akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile iku ora krasa. Nah sing liyane mumpanci akale gak kato Allahu akbar. Gusti Allah kita ora apa? Ora ya. Rusak-rusak ning mburi saking angele biasane ana patunge. Akhir sampai diulangi Kang, solu kamaro itu muni usolli. Sembayang apa yang dulu enggih jeng Nabi pun nyontoh, tapi angel Gusti Allah gak ketok. Komplain akhir itu matur teng Allah terus diulangi kali malaikat Jibril ni kalau mahwal ihsan anta'budallah ka'anna katarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya rok. Wis pokoke ibadah. Oh. Sing penting kowe iki rumangsa weruh Gusti Allah. Dene kok ora weruh, yakin kowe kudu yakin nek lagi diawasi Gusti Allah. Oh ngoten tok. Lah nek ngoten tok wis saged tapi gampil. Berarti sing penting rumangsa weruh Allah. Dene kok gak ketok, sing penting rumangsa diawasi Gusti Allah. Nek ngoten saged-saged. Allahu akbar. Coba didelok Gusti Allah.
Doa akhir Isya. Allahu akbar. Berdegat kretek-kretek, ya Allah, kudanan. Gabahku. Lho oleh sampean lho panjene wis dirungokno tenanan ya ora krungu pangeran. Tapi aja lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula krungu gabahku danan oleh sing gak oleh mlayu ngangkat gabah. Lamun kepeksa ngangkat gabah engko dibaleni meneh. Allah kemong. Ini wajah tu aja. Bareng melek dadane weru ruku bolong. Berukoe bolong. Oleh sampean delok ruku bolong kita awal sampai akhir tapi ojo lali lagi diawasi Gusti Allah. Mula weru ruku bolong hukume oleh sing ra oleh dicunyuk-nyuk. Lah niku mboten oleh. Wah, iki mau ngerti-ngerti ana ting-ting bakso. Oleh sampean mikir delok ku ya Allah kok bakso ora mau-mau to saiki kene. Ruku isih krungu bakso. Oleh tapi ojo lali sampean diawasi Gusti Allah mulung rungokno bakso oleh sing mboten oleh niku pesen rong mangkok Pak. Nah niku mboten oleh. Lho akhire sing pinter ya iso salat, sing bodho ya iso salat. Nabi wis kaotik jelasno aku iki bangsamu rasul. Tapi dihasilkan dengan tindakan-tindakan. Nabi ngomong wong ya macam-macam. Ana sing mendino petuk ya biasa assalamualaikum ya Rasulullah assalamualaikum. Nah sing ora tau petuk yo kangen wong nabi padoh kok kampung moro yang nabi kangen aku nggih rencang kula sauban niku kangen pun seminggu medun 3 kilo yang nabi saking kangene kula nggih kangen tapi wong kula niku seniman yang nabi kangen nggih kula menulis puisi sajak cinta untukmu ya Rasul. Sing siji kula nggih jeneng Nabi kula nggih nulis lan di Nabi. Akhire sing siji aku sik ya Kang ya. Ya. Assalamualaikum salamualaika zainal anbiya'i. Assalamualaikum. Sing siji anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nur anta ghazir wa ghali anta misbahus dur. Wes, matur nuwun ya, serbanku PN. Jenenge cah desa diparingi serban ya, saking senenge keliling kampung. Dadi nek saiki ana wong selawatan nganggo ye iku ya ana tau biyen zaman Nabi, cah desa kangen karo Kanjeng Nabi. Ya uber karo sahabat liyane, akhire dhek ngaku, aku iki gak nyolong, Kang. Aku mau ngelem nabi gak nesu tapi aku malah dikeiki. Ono ta? Iya, tenan iku. Nek gak percaya sesuk saya nek moro rene ayo, moro. Kampung ya, akhir kampung sesuke moro. Terus terbangan, tang tung ono sing go kendang go weduf niku tang tung. Sokabat Ali mlebu, sokabat Usman mlebu. Rame teng mriku dadakan sokabat Umar mlebu nesu kendange dibanting bek. Mulak no sing ngaram no terbangan soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh ini mulu sing buri-buri hati-hati namanya haram ya soalnya Sayyidina Umar banting kendang loh dihiling-hiling kok bisa terbangan tangtung-tangtung berbagai kuping gak oleh Sayyidina Umar banting kendang loh tapi kan kini ahli sunnah wal jamaah Sayyidina Umar banting kendang, tapi ning kono pasiku kan ana telu sing oleh. Siji Nabi, sahabat Ali, sahabat Utsman. Ya di voting 3-1. Siji ra oleh, telu oleh, ora apa-apa mulane terbangan. Ya ngono lho, Kang. Lho, asu. Lah Sayyidina Umar banting kendang nopo? Soale Sayyidina Umar ora seneng nyanyi. Nyanyian wonge keras, wonge galak. Nek maca Quran lurus. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoten niku. Ngoten menawa sing alus-alus Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman. Bismillahirrahmanirrahim. Lho kok apa muni Allah mau kok ora? Lho berarti sampean ra cocok karo sing galak-galak ngoten niku. Mulane FPI ra patek payu wong sampean ra seneng sing galak-galak. Lah,
Lah akhirnya setelah proses ini Kanjeng Nabi mulang, tapi seiring waktu karena Kanjeng Nabi niki nabi terakhir nggih. Mula Kanjeng Nabi umatnya dituarik mundur. Tuarik ke belakang. Ojo lali aku iki mek penerus. Aku iki mek penutupe para nabi. Aku iki dudu nabi kawitan. Nah mula supaya gak lali kene Kanjeng Nabi ku nabi terakhir, mula umatnya ditarik mundur. Kengen apa? Ojo lali jejak-jejak masalah masa lalu. Mula balik mana diulangi bab Masjidil Haram, bab Ka'bah, bab Maqam Ibrahim, bab Khidir Ismail, bab Sofa Marwah, Jamarat Ula Wusta Aqabah, bab Jabal Roh Rahmah, sampai didadekno syariat kali Allah cek gak kepaten obor. Loh. Nah nek wis sampean gak kepaten obor, weruh jejak-jejaknya, aja lali dongakno walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Wong Islam umat Kanjeng Nabi ora entuk lali dan ora entuk ora ndongakno. Mulane nek iso budal rono paranono setahun pisan jenenge ibadah haji ning bayare larang antrine suwe. Mulai isi debi-debi sowan nang Kanjeng Nabi budal umroh. Pemene sing dablek-dablek iku sregep umroh. Sowan Nabi. Kaya mbiyen wong sing dablek-dablek iku sowan Nabi. Yang Nabi kula mboten kenal pangeran yang Nabi. Mbok nyuwun tulung didongakno. Saluki sepuro teng Gusti Allah wong kula niku mboten petepang pangeran, tepangan panjenengan. Nabi waktu niku yo apa iso. Aku ndongakno wong-wonge matur teng Allah ya Allah. Niki umat kula niku nyuwun lantaran dateng kula. Kengen njaluk ning ngapura sebab rumangsa gak kenal. Dijawab kali Allah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahumur rasulul wajadullah tawwabar rahimane. Ana umatmu sing gablek teko ning gonamu njalukke nyuwun dijalukke ngapura nang aku, kok mbok jalukke ngapura yekti tak trimo tobat tobate. Lha niku tawasul niku lewat Kanjeng Nabi. Lah mulane sementara sowan Nabi dalam keadaan hidup maupun sedo niku derajate padha. Mula mumpung sampean nek misale di duwe budhal loro rono, sowan Nabi njaluk ngapura dateng Gusti Allah. Lha niku lho ana wong mrono bolak-balik umroh kaya itiran. Lha apa-apa. Sowan Nabi bar dosa mlayu rono meneh. Jadi, nah saya sampune Nabi, ya saya sampune Nabi. Islam ini kan menggitunggoni Nabi mek 12 tahun. Lah Nabi nunggoni umat ini gue gimbo tentang meriki kang. Lah nunggoni kita teng Mekah kalau teng mati, mati. Nah sing ditunggoni ini gue ya Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, ngoten niku. Mboten nenten kok sok abot iki jenengane Pak Ijan ngono mboten nenten. Nggih. Suminto ngono nggih mboten nenten. Prabowo ngono ya. SBY ngono ya kae. Jokowi ngono ya ora. Lho lan. Mboten nenten. Joni ini mboten nenten. Lho. Sementara awak dhewe iki wong Indonesia. Lah jarak antara Indonesia kali mriko niku sekitar sangang jam numpak pesawat, waktu ini pun sekitar 1500 tahun. Nabi mawon nunggoni umat meng 12 tahun, berarti lumrahe menungso nunggoni umat niku sekitar 30
taun. Niku gek pinter umur 20 mulai nunggoni menungso, umur 30. Umur 30 nunggoni menungso tekan umur 70 berarti tekan 30 ta. Taun dene kok umure dawa nunggoni tekan umur 80 berarti sekitar umur 50. Lah 50 niku mawon 1500 taun niku lek dijejer menungso berarti onten pinten. 1500 niku. Enten 30 wong. Untuk sampai kepada kita, guna apa? Dadi trafone sing mutasil tekan Kanjeng Nabi. Mulane ana jenengane ahli sunnah wal jamaah. Runtutan uang iso petuk Nabi melalui sanad guru sing umure ya gak patek dawa. Lha niku lah mula uang nek peringatan Maulid ini gue suwe-suwe yo paham. Oh iya, kono umat Nabi kene muridnya kia, ya gayane yo gak patek podo. Nek 5 karo 6 rukun iman, rukun Islame podo. Tapi salate yo gayane yo ora apa podo. Nah umat Nabi sing zaman sahabat diundang salat dhuwur, Allahu Akbar, wis moro. Murid kiai itu mriki diundang sholat duhur 11:30 ya ning sawah. Mulet subuh ya mengkurep. Sampai akhirnya sholat duhur mundur 2:30. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ono siji tok sing teko ning masjid rek krepyek. Ya ini pegel ngenteni tombo ati. Wong wis pegel nambani atine dhewe. Warung wis kemekelen gak teko-teko baru kiyane nesu. Diuruki anjang-anjang gak jerantal teko. Ya Pak. Aman iso bayangno. Lumlane menuju salate padha. Tutup aurate mbiyen ya padha. Nabi jubah, wali teng mriki ya jubahan. Cuman jubah teng mriki gak iso dienggo nandur, Pak. Pari akhire jubah sebagai klambi syar'i dikethok-kethokane syar'i jenengane syar'un. Wong ra duwe huruf ain duwene monggo bothong syar'un dadi sa tarung. Mulane saiki sampean ora usah ribut. Cingkrang apa dawa wong nek sarung iku entheng nek pengin cingkrang lintingen sing dhuwur nek pengin mlotrok ya lintingen sing rada endhek kuwi enak to. Nah. Muride Nabi diulang zikir meneng ini atine teng Gusti Allah dene muride ulama jak zikir meneng itu. Mulane gedhek ngene lho. Lha niku namine ahli sunnah wal jamaah lalu sampai nojo terus kudu ngene persis Nabi ya kaya iso Nabi iso khabat nih wong Arab nek dahar ngangge driji tiga wong sing didahar kurma kali roti lha tekan mriki sayur sing didahar soto driji telu ya gocar ka aja lu mulu ndak usah terlalu banyak memperdebatkan iki zaman Nabi ngene ka lho. Lah dhewe iki murid kiai ning kene kiai NU melu kiai Hasyim. Kiai Hasyim derek kiai Asy'ari mondok ngene, kiai Khalil mondok ngene, kiai Saleh. Derek kiai Asy'ari, derek kiai Khairon Purwodadi, derek kiai Abdul Wahid Solo Tigo, derek kiai Abdul Halim Boyolali, muridipun kiai Sufyan Tuban, muridipun kiai Jabar Tuban, muridipun Mbak Abdul Rahman Lasem. Muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan, muridipun Mbah Abdul Halim Benowo, muridipun Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng, muridipun Sunan Kalijogo, muridipun Sunan Ampel, muridipun Sunan Bonang, muridipun Sunan Ampel, muridipun Mbah Ibrahim Asmoro Kondi, muridipun Syekh Jumatil Kubro, muridipun Syekh Muhammad, muridipun Syekh Ahmad Jalaluddin, muridipun Syekh Abdul Malik, muridipun Syekh
Abdul Malik, muridipun Sayyid Alawi Amil Faqih, muridipun Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, muridipun Sayyid Ali Khalil Qasam, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Alwi, muridipun Sayyid Ubaidillah, muridipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir, muridipun Sayyid Isa An-Naqib, muridipun Sayyid Muhammad, muridipun Sayyid Ali Uraidi, muridipun Sayyid Ja'far Shiddiq, muridipun Sayyid Baqir, muridipun Sayyid Ali Zainal Abidin, muridipun Sayyidina Hasan Husain, muridipun Sayyidina Ali, la iki sing dulang langsung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kuwi jenenge ahli sunnah wal jamaah. Mulane ngene, lemlana dhewe ya kudu ngeling ngoten lho. Tilas-tilase niki saka sapa piye? Ngerti kula. Lah mulane dhewe alhamdulillah duwe. Petilasane terus biyen niku Danyang. Danyange desa Bandung Rejo. Nggih. Dukuh Parimono. Nek Parimini pundi? Cek luwe Pak panene cek cepet. Parimini. Nek Mono kan gede. Lah duwe Danyang. Karena semua pasti punya asal usul. Parimono oh panene mrono-mrono ten. Dadi anu drep. Oh sadian kathok. Sampeyan sing biyen nyawi penjanjian aku kayak kathok iki. Pantes dadi ngaji kathok. Rabi mawon adol kathok. Lah iya nek gak didol kathok ya kan rabi. Lah mlane niku sedaya. Niku. Nah, sementara wong Jawa biyen sadurunge Islam dugi. Niku nggih pun gadah peradaban menjaga nama baik leluhur mikul dhuwur mendem jer wis duwe. Lah cuman wong Jawa biyen niku nek ngarani Mbah Buyute niku Dang Hyang. Basa Jawa Dang Hyang niku. Wong tuwek niku Dang Hyang. Mula buntute tok dijiku dadi Eyang. Eyang Kakung, Eyang Putri. Lah nek bleset ya dadi Danyang niku. Terhadap para Dang Hyang biyen niku anak putu niku apa-apa ditakokno. Nek ditakokno dijawab kudu diestokaken. Ngestokaken dawuhipun para Dang Hyang naminipun dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawuhipun dipun pundi-pundi, mulut para Dang Hyang diarani pepunden, omahe diarani pun punden. Iku basa Jawa, dadi aja dikira iku omah demit ngono ora. Omahe Mbah Bu, setahun pisan anak putu wangsul sing lunga ado-ado wong panganane entek merantau dodol kathok ibarate. Lah niku wangsul setahun pisan kangen gak noleh-oleh. Nek Mbah Buyute Dang Hyang isih urip ya diparingke teng sing urip, nek ampun mati ya disembayangi. Lah tekane anak putu ngurmati para leluhur niku namine upacara srodo. Sebab srodo dilakoni mulo ana istilah nyadran. Lah Islam teko ya padha walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladzina sabaquna bil iman. Wong Islam ya padha jelali mbah buyutmu. Cuman wong Islam niku goleane gampang soal mati ne dikubur dadi ana kuburane fazuru haziarah. Terus dikandani mbah buyutmu iki rung mati sik urip bal ahya'un inda rabbihim. Bal ahya'un walakin la yas'urun mulo ila ruhi ila hadra Hadrati ne sing wong para Dang Hyang merui kaki Danyang nini Danyang nek wong Islam ila ruhi ila hadrati. Nah wong Islam yo ngulangi wong mati mu gak ono panganan sing akeh. Mula nek ono sing sedo khol ngeten iki gawakno panganan sing akeh. Ning wong Islam panganan dhewe supaya dadi sedako. Akhire srodo nyadran klebon istilah sedakohan. Mula biyen diarani sedekah. Sedekahan berhubung sing disedekahi niku wis mati ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Lah berhubung kiyaine niku anggere ana panganan teko dungane Allah mabarik lana, borak-barik, mula ana sing ngarani barian. Lah. Nuwun Jawa kan ngono tekak-tekek ya tekek. Tatet-tatet pentet. Cak cek cak cek cek. Cek lagi anggerono kok barik terus
lo mebarik, burak barik mulut ini bari. Ini tak didunung lagi kadang ya. Waduh, musrik, ngosit aja musrik. Dan ini mulai orang Jawa itu kalau tilase, ada yang ngaran iki makam, ada yang ngaran iki makam. Syukur perlu makam ini, kalau makam ini perlu petilasan. Petilasane mlono wingin ana crito. Petilasane ratu kali nyamat iki. Anu, ya nek kowe nek kuburane ya candan ana. Nek gathok kuburane petilasane topo iki mbiyen ya golek ana. Wong wedok wani topo kaya ngono dendam untuk apa? Matine bojone kudu tiba. Bales mlono macam-macam karo wedok kali nyamat. Belain wong lanang-lanang iki kalah kabeh. Lanang wong kene wong lanange kalahan wedoke menang. Menang. Guyu. Guyune sampean kok menegaskan kebenaran. Lah kene lanange wong Jawa niku ki makame petilasane. Akhirnya iku diopeni kabeh. Akhire wong Jawa tidak pernah kehilangan arah, ora tau kepaten opor ngene diperingeti apa diperingeti. Untuk mengingat karena menungso butuh ingatan, butuh simbol. Akhirnya rano sing kelalen, satu pun tidak ada yang kehilangan. Isra Mi'raj diperingeti, Hijriyah diperingeti, Mulutan diperingeti, Sadranan semua bahkan sepanjang tahun ini wong Jawa full time school ibaratnya, full time peringatan. Gak tahu leren. Beres gak tahu leren. Iki delok kasih iku rejepan iki bar mulute ning rampung rejepan. Lan la ya NU tok ngono iku. Lan NU rukun. Indonesia ra eneng NU cerai berai. Dan iku mulane. Yang akhirnya kita bisa merasakan hari ini betapa wong Islam ning donya niku paling riang gembira wong Indonesia. Lha ngene iki peringatan ini masih bakul kacang ya payu kacange. Bakul soto ya payu soto ini. Dan kita bisa lihat hasilnya. Sak mantune Kanjeng Nabi nunggoni umat di Kanjeng Nabi seto Islam bergerak ke seluruh dunia. Ada yang bergerak ke Afrika, ada yang bergerak ke Cina, ada yang bergerak ke Rusia, ada yang bergerak ke Eropa. Seluruh pergerakan Islam berhenti, macet. Sing neng Rusia ya macet, sing neng Cina macet, sing neng Eropa macet, sing neng Afrika ya semek ngono iku tok. Tapi yang ke Indonesia berubah tumbuh subur menjadi gerakan muslim terkuat di dunia adanya hanya di Indonesia. Lagi yang ini, lagi mulai apa nih joheran. Makanya sing anyar-anyar teko, sing ngulangi ora patek rukun, aja ditutno. Ndonga ijen-ijen, aja ditutno. Mangan tumpeng bid'ah, aja ditutno. Ana wong mati terus ora tanggane ra kumpul, aja ditutno. Ajaran seperti itu sudah membuat kekacauan di beberapa negara karena ora ana kerukunan. Lah iki ayo tetep rukun. Syukuran rukun gitu. Sampai saat ini. Makanya kebanggaan kita ini menjadi orang Indonesia. Ditunggoni para kiai. Ya wong pancen awak dhewe iki kelas al ulama warasatul anbiya. Ya wis ikhlas sampai tunggu nih kiai ini desa-desa kadang kiai ini ya utang rokok kadang nopo ya sing ikhlas saat ini ke atas yang buatan ikhlas ditunggu nih kiai kepingin langsung ditunggu nih Kanjeng Nabi mari kembali pada Quran sunnah gini ada ini wayai melu madhab wayai melu ulama ngono ikon sing gak iso harus langsung ikut Kanjeng Nabi mulai dokon selet nih ya berkoron ini wong kelasnya ulama kok iso jaluk ditunggu nih kelas Nabi kene becet nih gue petilasan ini wis gelem ngaji wis rukun lah orang Mekah tunggu nih ngono tukang itu kang terbang ngono nah, wis rukun padahal sing nerbang ini serius balas ngantuk iya lah aku dulu rupamu siapa padahal ini urusan nang akhirat ini urusannya mengkaru sholat sholawat dungo sanane iki trontone sing ngangkat iku sholawat sholawat wong sholawat niku yusolluna mudhore
Namun ada kadang ngono kula niku kok gregeten ana bocah selawatan ngantuan kowe tak tuapuki wing ngono kadang. Ngangkut dongane wong semene. Hanabe. Oh lak tuwo kapan kalau kula sampeyan. Wong sampean niku sing bagian ngangkut dongane wong semene. Iku selawat. Mulane selawatan ra tau njajal selawatan serius yo ngene iki. Yang selawatan yang capo-capo saya kan rano sing serius. Solawatan yang ngarepe menungso. Wong Kanjeng Nabi ku rahmatan lil alamin. Sing kepengin krungu solawat itu ora menungso tok. Masih jin kedruwo ya pengin krungu solawat. Sampean solawatan gon sing paling angker ngono. Aja ning ngarepe menungso. Biasa solawatan ini. Boleh kon sing paling angker apa ning makame Mbah Wali nyamplungan ning dhuwur kono. Budal ning Karimun sak grup ngono. Nang tengah wengi terbangan ning makam kon. Lah iku kula do metu. Lah ngene masih gendruwo ya pengin krungu selawatan. Engko masih uwit uba-uba ngene munyuk moro. Lho aku wis ngalami biyen ngono iku. Zaman saumuran kaya ngene. Nah kok kok sing gendruwone metu asalamualaikum ojo mlayu. Biasane ngono ku nggowo. Eh Kang terbangmu kok elek. Aku duwe terbang apik. Berhubung sampean kudu dikeki terbang kok ana sampean tutuk ning Jepara krungu tekan Sura. Oh iya, lha iku mlane wong biyen iku duwe jimat. Sampean ra tau nyaca. Selawatane ra diundang wong ra selawatan. Kecal. Ya. Di badan. Ngono, jajal nom-noman. Selawatane ditirakati pendange tutuk di hadapan makhluk dunia lain astral. Jadi kalau-kalau terbangan ni orang yang ngarepe menungso, petang puluh siji dino terbangan yang tengah laut, ular roh iwak mumbul-mumbul sampai akhirnya yakin selawatan ini tenanan. Jadi orang kau juga selawatan ini ngantuk, kadang lu gregeten. Selawatan ini makhluk kiam itu kosor, makhluk kiam ini seberapa tuh serampung. Padahal kini lagi pengen ngerungokno makhluk kiam yang komplit ini udah tahu saya jarang selawatan yang komplit sehingga akeh kosidae melanggar hak cipta kawanan dicampur debak karo duror congol nek duror duror tibak tibak ini komplit makhluk kiam tapi kadang yang sing dijisikno kosidae ngon komplit jadi makhluk makhluk sing ngenteni gitu aja seneng. Masih sebelah nih ngon gedang-gedang ini lah, yo nama kenderwo nih lah. Lengi kah ada awak tu nih, bener bener apa? Masih sebelah kau nih lah, yo nama. Rungul kita pripati gua apa? Bener bener apa? Podo makhluk tu. Lengi kenderwo itu sak desa. Melalui saya tidak gelut. Kedua itu mesak galaksi kita, jadi itu makhluk sing mengraketok, noy. Kelasnya kedua itu kelasnya wedus mengraketok, noy. Jadi melainkan itu tidak gelut, itu apa perlu wedi makhluk sak galaksi. Jin-jin ini makhluk sak galaksi masih sak, masih paling ya paling ada teko Mars, noy. Paling ada teko Pluto lah, sak galaksi. Poser nginging, noy. Melainkan itu gampang dijangkau. Malaikat itu kok galaksi bu nomor piro mulakno dhewe gak iso menjangkau. Mulakno kulo Quran ini menangan soalnya itu kalimat lintas galaksi. Lah memang demit ini paling Merkurius ya ora patek kuat. Awak dhewe gelut wani. Nek kalah ya mlayu nek menang kono sing mlayu ngono. Ngono ngamane sing selawatan sik dijajal. Ojo ning menungso tok. Teror rasa nih betapa solawat itu experien pengalaman. Tapi gua cek tenanan pas solawatan itu. Tidak gon yang gini serem. Tuh petang puluh siji dino neng di. Gon paling serem neng tepore ibu tuh. Boleh no. Oh no. Gua lah ono terbang anyar model anyar. Kok ono. Ya sami kiai ini kan ziarah nih makam-makam wali ini kula mas jin-jin ya seneng. Wong jin-jin niku mbiyen krungu Quran nek sing maos Kanjeng Nabi. Begitu saiki sing diwaca iku menungso apa meneh kaset ta aku.
Angger delok iso apa sing ngaji kaset. Sampai malaikate judeg angger ono ngaji kaset, akhir ono gempa bumi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kau jadi tulungi ku kaset. Lah mlane jeneng-jenenge ya krungu, pengin ngrungokno. Begitu ila hadrati ila ruhi Fatihah dunya mlebu ning alam kok. Kok jeneng-jeneng ya krungu, mlane sampe ning ngono ku ning makam terus suwi-suwi frekuensine nyambung. Mulai klotek, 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 klotek. Sampai mulai mengkorok ngono. Enteni aja mlayu. Engko lakono metu. Assalamualaikum salam. Apa Kang? Matur nuwun, aku wis krungu Quran. Aku duwe tasbih gelem ora. Aku duwe setambul gelem ora. Ya gelem kene ya wis gawonen. Lah wong sampe nyekel jimat akhire. Lah wong tuwa tuh mbiyen katane dijimat. Saniki wong boten paham klotek-klotek malah mlah. Melayu, lo yang ngene, normatif. Lo mulanya bian-bian uang-uang ini tirakat itu nenggon sepi, nenggon nopo. Supaya nopo cepet dong, sing kepingin kerungu itu ramai menunggu sotok. Lalu lah, dan mulanya pecah waktu ketunggon tilasan, ketunggon nopo. Indah ya uang Indonesia. Akhirnya rukun. Kita ngerasa no enak dari orang Islam di Indonesia ya. Jadi bahkan dari proses awal sampai akhir dari lahir Nabi sampai khole para ulama ini terkendali di kalangan santri akhirnya karena sing kelingan dengan hal-hal yang mereka anggap sebagai ini musyrik ini kita rendah terus jalan. Jadi lah, malah alhamdulillah sampai ini sih duit danyang jadi apa? Perengeti ya. Kadang berdebat, iki terus asline ngono sapa? Ayo wali ki wis ngono iku beda paham. Semakin ruwet wong mahami ya iku berarti wali. Lah sing tau werte iki matine tanggal semene iku matine ketua Ma'arif. Ono tanggalane ora apa. Wis sedane wali mesti khilafiyah. Waduh iki jare iki ngene ya iku jenenge wali-wali wis ngono. Lah nek cetho iki wali-wali daya. Dengar. Nah ini sebuah cara yang dibikin oleh para ulama. Akhirnya awak dhewe iso ngerawat dan tanpa mempersoalkan iki piye sejatine tanpa mempersoalkan. Ya, dan itu lah prinsip dasar maulid kali khol. Muka-muka sedaya barokah, sedaya manfaat, cuman mau ngekholi di belenang sapi apa kebu? Kurang gede yo. Jabal Rohmah itu begitu kepedok kewan satunya disembelih sampean begitu ngerti Mbah Buyut itu belenang sapi cobitik yakik terus sapi yang gede ngono digagak wah ngono ora kok esok tahun ngarep boleh no sapi, ya. Nolak oleh sapi yo kebu. Ya Allah, gula mulia. Angge, langoten, ojo kuwa kegeden, panges tune. Ya Allah, gula ono dalane. Wong hormat para leluhur ndongano. Guys, muga-muga sedaya barokah. Nih Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Amdan na'imin. Amdan syakirin. Amdan yuafi ni'ama yuafi mazidah. Ya Rabbana kal hamdu. Wa yang bagi li jalan wajikal kalim wa'adu. Allah waftah alayna futukhal arifin. Mimah dikawan salana rahmatak wa takina wa nasib. Ridhaka ya Allah. Ya Allah. Abi haqi Rabbana iskan tu madri yati biwadin wa ridhi jalan wajikal kalim wa'adu. Rabbana yukimus sulata fajal abdina nasita wa ilahi marzukuna thamudin. Jalan uladina durriyatina. Alami dan alim alim khair wa ibadah wa sallamu qiyam wa sallamu qasid wa maqasid wa akhir wa sallamu Rabbana atinim ladunka rahmah ilana min amri syaitan wa hayyi lana min amrina ala syaitan wa sallamu Ya Aba inna ummahatina masyikhi masyikhina wa jadhi wa sallamu Fi Allahum arhamu ma bukanu Allahumma la tahrimna ajruhum wa la tabtina ba'amu Fi Allahumma ajil qabar mutamiratil jinan Allahumma ajil ma'atam kura jaman kubil alamam tu Rasulullah bi aqbun ma'in al-jil wa rabbi kira jaman rudiyah Fadukhuli fa'in fa'adukhuli jannati Rabbana atinim bitunia asal wa
sallallahu alaihi wasallam Muhammadin alhamdulillahirabbil alamin al-fatihah ayril maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wajil amin. Wahai kawan di mana engkau berada, ajal itu pastikan tiba. Hari kita tingkatkan iman dan takwa sebelum ajal menjemput kita. La ilaha illallah al-maliku haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. La ilaha illallah al-maliku haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah sadiqul wadil amin. Kupur sewa siksa ikar nani kesatulur ayo poto nyolatake usil poti kita ake malam pertama oto ikupur sewa siksa ikar nani kesatulur ayo nyolatake usil poti kita ake.